yen aku wis mari lara, ganti anakku. Lah saiki lagi wae megeng-megeng, bapake malah kecelakaan. Iki janjane iki perkara apa to, Mbah? Oh, anakmu kae piro to, Nduk? Anak kula 3 ngoten lho, Mbah. Sing barep lanang, sing nomor 2 wadon, lan sing ruju lanang. Lah niki pripun? Lah kuwi apa? Kowe iki nandang sengkala, Nduk. Reget ing panguripanmu kuwi kudu ndang diresiki supaya uripmu bisa wal saka panggoda lan alangan apa wae, Nduk. Iso uripmu dadi bagya mulya. Lah carane terus piye ngono kuwi, Mbah? Kowe aku iki lak wong Jawa to, Nduk. Manggon ning bumi Jawa, kudu ngerti adat Jawa. Ngeluwa ruwatan masal, Nduk. Mergo anakmu iku diarani sendang kapit pancuran. Uga isih akeh meneh lho, Nduk, sengkala utawa sukerta sing kudu diruwat. Segera daftarkan keluarga Anda untuk mengikuti proses adat ritual ruatan massal secara lengkap. Tempat pendaftaran Radio Istana FM, Jalan Mungin City, Bojonegoro. Segera daftarkan keluarga Anda. Peserta terbatas. Bersama mengudara dalam alunan nada ceria, kami tak berbeda. Dari Jalan Mungin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Selamat malam sugeng dalu kagem para kadang, salam rahayu. Dalu punika kita pinanggihan malih lumebet wonten ing siaran INK Istana Ngudi Kaweruh. Isinipun nresik babagan sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat asal usulipun desa-desa. Kula Ki Banu Asmara dalu punika pepanggihan panjenengan sami mangke jenengan ingkang badhe nderek taken mau bertanya, dipersilahkan jenengan saged telepon SMS WA 0811308195 utawi jenengan ingkang dalu punika badhe ngintunaken cerita asal usulipun desa-desa panjenengan, monggo dipun kintunaken dhateng studio Radio Istana Jalan Mungin City 126 Bojonegoro tawi inbox Facebook Ki Banu Asmara. Siaran dalu menika saged panjenengan midhangetaken ugi mawi live streaming radio online ya, radio istanabojonegoro.com. Saged ugi jenengan mirsani wonten live TikTok nggih. TikTokipun akun Ki Banu Asmara. Ingkang mirsani TikTok mun kesupen tap-tap layar di-follow ingkang dereng follow. Ugi saged jenengan mirsani live YouTube Radio Istana ya, YouTube-ipun Radio Istana. Ampun kesupen ingkang dereng subscribe monggo subscribe nggih, ingkang dereng like monggo like nggih. Dalu punika kula Ki Banu Asmara mboten piyambakan mangke badhe rerembakan ngenani babakan menapa kemawon. Sampun rawuh wonten studio niki panjenengan mirsani wonten live YouTube nggih dhateng sisih kiwa kula, sisih kiring kula wonten panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco ingkang biasanipun menika ngagem cempala ruwat
ing pangruwatan Radio Istana FM Bojonegoro. Mila mangke jenengan kang kepengin mangertosi babakan ruwatan nggih saged nggih. Telepon SMS napa WA di 0811308195 menika. Katuran pinarak sugeng dalu Bapak Dalang Kyati Sukoco. Sugeng dalu Mas Banu, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentana, sedulur sedaya. Monggo mirengaken INK Mas Banu. Nggih. Kopine dicepakake banyu putih aja nganti keri, jaminane aja nganti lali. Sinambi mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kawero. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Dalang Kyati Sukoco nggih. Para kadang kerabat Istana, dalu punika swasananipun Bojonegoro bakda Jawa. Nggih. Asrep adem atis. Jaketku iki double loro, Mas. Awit saking asrepipun. Saking Jawi asrep mlebet studio asrep. Oh iya, tambah. Neng kono ngarep kipas angin, neng jero studio AC bayu. Nggih. Niki kang mirsani live TikTok, live YouTube matur suwun wonten saking Cepu, saking Purwosari, Hamidun Majid sing duwe sol sepatu misteri wuk Jalan Tengku Umar Lor SMP Negeri Loro. Pak Dar Semen Pinggir nggih mirsani. Terus malih Pak Sukiran mirsani nggih, monggo mulai badhe nderekaken babakan napa kemawon monggo. Niki kawuningani bilih Radio Istana FM badhe ngawontenaken ruwatan massal malih tahun 2025 ingkang kleresan mangke netepi dinten Minggu Legi tanggal 13 Juli nggih. Jam 7 enjang mapan Gedung Tri Dharma Klenteng Bojonegoro. Nah niki Pak Dalang generasi muda bocah-bocah nom sakniki niki kan mboten ngertos ruwatan kuwi apa lah tujuane apa kan ngoten Pak Dalang. Nah mila ben ngerti sedaya kadang-kadang Sutrisno ingkang mirsani ingkang midhangetke ruwatan kuwi apa to. Lah monggo Pak jenengan jelaske niki Pak. Nggih Mas Banu. Pancen bocah nom sak niki napa menika sangke kirang mengenal budayane dhewe Mas Banu. Dadi apa to ruwatan kuwi? Ana sing jenenge Murwakala, Purwakala, Bathara Kala kan ngaten ta nika. Menika janjanipun niku adat budaya Jawi Mas Banu. Hasil adat budaya Jawi, ruwatan niku sapa tembung rawat. Rawat ini tegese dirumat ngoten lho. Dirawat utawa dirukti kan ngaten to. Nah, ruwat piyambak niku napa menika tegesipun sing sambungane Bathara Kala niku adat budaya kangge ngluwari jalma Sukerta. Jalma niku menungso, Sukerta niku nandang sesuker kang wis ditentokake dhateng napa menika kitab pangruwatan kan ngaten ta. Dadi napa menika Sukerta niku suker nek ngertian suker niku reget to Mas. Reget. Wah, suker men to reget men kan ngaten. Menika upayanipun tiang Jawi mawi adat budaya kala wae ngluwari Sukertane napa tiang-tiang kang nandang jalma Sukerta kan ngaten. Nah, menika kok hubungane apa to? Sing hubungane kok karo Bathara Kala kan ngaten to. Lan jalma Sukerta sing piye kan ngaten. Bathara Kala kala wau batar niku saka tembung cahya, kala niku wektu utawi wanci Mas Banu. Ing pengajap sajeking urip netepi wektu urip niki ten ngalam donya iki supaya luar saka mala Sukerta. Mala niku tatu suker iki reget neh utawa alangan kan ngaten to. Aja nganti ana alangan jroning wektu urip ning ngalam donya niki kan ngaten. Nah menika merga nek wong Jawa niku mesti wonten kalih dalan tegesipun. Secara pribadi wong sing seneng tirakat seneng poso masani awake dhewe nggih nika. Nah tamtunipun nggih kathah-kathahipun nemu karaharjan utawa keselamatan. Nanging kan ngaten niku cara setunggal kan ngaten. Nanging wong sing apa ya kabeh padha betah poso kan ngaten to. Mboten. Nah mila wonten kawicaksanan menika mawi pagelaran wayang kulit sing lakone Murwakala. Ten riku diceritakake Ki Dalang Kandabono Dalang Sejati oleh perintahe Bathara Guru gitu supaya napa niku ngruwat jalma Sukerta sing dadi cadangane Bathara Kala.
dadi cadangane wektu-wektu sing ora pas kan ngaten to. Utawa ora becik ngaten. Mila ten riku nggih wonten cerita niku umpamane ngenani waktu Mas Banu gini. Nggih. Enek-enek bayi lahir wayahe pletheke Surya ngoten niku. Nah, dadi rantak-rantak pletheke Surya niku nggih klebu Sukerto ning Sukerto. bocah julung Julung, jenenge. nggih, Nah, nggih, ngaten lho. nggih, Julungnya apa? Julung niku apes kan ngaten to. Julung ki apes Pak. Apes nggih. Jadi nek bocah lahir wanci meletek ing srengenge Nggih. niku julung wangi Pak nggih. Julung nggih, julung wangi atau julung wi. Julung kan, wi nggih. terus mele manek bocah lahir pas tengahing dina tengah julung pucut. julung wujud terus nek bocah lahir pas angslupe srengenge Julung sarap. julung sarap. Nah, Berarti nika. julung niku apes. Apes. Berarti bayi sing lahir pas srengenge ngoten niku Nggih. duweni daya apes Pak. Apes nggih. Niku malane kena napa kok diarani niku gandengane karo nek pas lahir wektu-wektu iku kok apes niku las wektu niku kan ditandani Surya kan ngeten. Nggih napa mboten? Nggih. Wanci ratri niku bengi. Niku ditandani angsluping Surya. Wanci rina ditandani niku napa jumeduling sang Surya ya sang Bagaskara kan ngaten to niku. Niku nandakne wektu kan ngaten. Mila kalau menapa, wektu menapa karepe kan ngono kan. Nggih, nggih. Nah, dadi kalau niku wektu jroning napa nika urip niku supaya jroning urip wektu urip niku tansah pinar rahayu selamat ora ana alangan sawiji apa-apa ngaten Mas Banu. Nggih nggih nggih. Nah, dateng niku ditemtokne jalma-jalma Sukerto to. Sing anake siji, bocah siji ranti tunggal nek lanang untang-anting nek wedok lumunting. Loro niku lek lanang kabeh jeneng uger-uger lawang lek wadon nek wedok kabeh niku jenenge kembang sepasang. Nggih. Nek lanang wedok kedono gedini, nek wedok lanang kedini kedono. Nek telu lanang kabeh Joko Telon, nek wedok perawan telon. Joko Telon niku aliase cukir dulit Mas Banu. Nek perawan telon ni napa menika wong wadon sing telu. Utawi lawe wenang. Lawe menang. Lah nika Lho terus- niku Pak nggih. saderengipun anak-anak ngoten niku tiyang niku nek jaman riyen kan aja metu bedug-bedug. Nah, mengko mundak ana napa Pak? Niku napa nggih kedah dipun ruwat Pak? Wong metu ning sawah wanci budal bedug-bedug nek dipangan wewe kan ngoten. Ngoten niku pripun Pak? Tegese ngaten Mas Banu. Bedug tengangin ku Surya nek jaman semanten padane Surya niku lak ning tengah-tengah. Nah, ditandani napa? Cobi ning tengah-tengah nika ayang-ayange menungso nu nyawiji kan ngaten ta. Pas tengah Pak. Nggih ta nika pas tengah nika. Dadi menika diarani pas bedug tengange aja metu saka ndi-ndi umpama metu dateng napa pasuratan kan disebutake nika. Wong siji nek metu wayah bedug tengange ora kukudung ora reneng-reneng kuwi cadanganmu kanen. Mulane wong biyen niku napa nek wong lanang ya nggih topi utawi udeng ngoten nika Mas. Oh, Nggih nek ta? nek apa umpami medal piyambak ngoten Nggih. Oh. Nek wong loro nggih enten niku jenenge napa menika jisim lumampah. Jisim lumampah. Nah, nggih to. Nah, batang pangucap-ucap nek siji. Nek wong loro metu pas bedug tengange ora kudung ora reneng jenenge jisim lumampah. Nah, nek wong telu gotong mayit. Gotong mayit kuwi sing bahaya iki, Nggih. gotong mayit. Nggih. Nah, mulane wong telu ki, tapi nek siji wedok gak apa-apa ya. Mun niku malah sendang dapat pancuran. Nggih. Sekedhik pangertosan, pengetahuan mengenai ruwatan nggih. Lah mulane generasi muda bocah nom-nom ki ben ngerteni adat istiadate wong Jawa, buya budayane dhewe. Ngaten. Kenapa wong Jawa kok nggawe wayang ruwatan kok nggawe dalang kan ngoten to? Nggih. Nah, jenenge mawon dalang. Dalang kandha buwana kandha crita bawana jagat iso njarwane jagate Purwakala. Purwa wiwitan kala nyebut asmaning Bathara Kala kang darbe pepancen jalma Sukerta paringane Sang Hyang Manikmaya. Dadi kan ngaten iso apa nyeritake dateng pangruwatan niku lho. Iso nyeritake sejarah Bathara Kala mulai lahir ki sebabe saka apa kan ngoten to. Nah niku kan gaweane dalang mulane napa menika dalang kandha buwana ngoten. Ngaten nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Monggo samangke dipun wiwiti taken pitakenan ingkang badhe bertanya
mengenai Pas Rosid sumber telasih kawis asal usulipun sumber telasih kula dereng gadah referensinipun nggih sumber telasih. Ilmu kula kok sumber telasih niku kentekan sumber kan lho. Telasih niku tahu dibahas niku. Nggih. Nggih ta. Kemutan tapi niki kula padosi referensinipun kan jangkep dereng panggih. Nggih. Ngapunten nggih. Sugeng dalu niki katur Mas Heri Setiawan Sidoarjo, Mas Andi Setiawan Tulungagung, Mas Slamet semoga kedepannya Istana FM lancar dan jaya. Wong bulan berangal amin. Amin matur suwun. Bendi Irwanto wedi hadir matur suwun. Assalamualaikum Ki Dalang derek tanglet napa leres makom Mbah Kuwung. Apa iki Pangeran Muhammad Fadil napa leres tasik enten turun saking Sunan Giri mangke kula padosi silsilahipun nggih. Wonten silsilahipun nggih. Terus malih Hamidun Majid sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, dalu. Ngapunten badhe tanglet bilih Aji Saka kalih Subakir menika rumiyin sinten? Nggih. Mlebet tanah Jawine. Mohon dijelaskan. Nggih. Pancing ngaten Mas Banu, napa kathah versi ingkang wonten tanah Jawi menika. Dadi nek ning crita wayang, nggih ta nika, Aji Saka niku anake sawijining empu. Kan ngaten ta? Anake sawijining empu. Lah piyambakipun menika sang empu kala wau merga iso nulung ratu Bani Israil. Prabu Sarkil nalika semono nalika lelayar napa sang empu kala wau oleh perintahing ratuning dewa gawe pusaka ning tengahe samudra. Ngepasi gawe napa pusaka wonten tengahe samudra kambang ngoten Mas Banu. Dadi ngambang. Menika kebenaran wonten prahara angin gedhe ingkang nampek dhateng praunipun Prabu Sarkil ngantos murat marit ngeten. Otomatis Prabu Sarkil sakwadyabalane menika napa menika kejegur dhateng samudra kan ngeten dipun saut kalian sang empu kala wau kita dipun slametaken lajeng sang empu kala wau dipun ajak dhateng Bani Israil dipun jodohaken kalian putrinipun ingkang nami Dewi Soka kan ngeten ta lajeng puputra Jaka Sangkala ngoten. Jaka Sangkala Mas Banu sawisipun dewasa Jaka Sangkala kala wau napa ngupadi bapakipun sang empu kala wau. Nggih ta? Didudoi nek bapake kuwi empu sing empu dewa, empune dewa. Anake Empu Ramayadi. Ngoten ta? Lah nika lajeng dipun padosi piyambake pengin meguru merga bapake kok ampuh tenan. Kan ngoten ta? Ning didhawuhi karo bapake kalih sang empu kala wau. Nek aku najan mbok sawang kuwi sekti kaya ngene ngger eneng sing suwe sekti meneh ya kuwi simbahmu kan ngoten ta. Simbahe niki kula critake Mas Banu ben cetha. Simbahe nika sing empu sing gawe pusaka ning Mega Malang. Nika sawise ngoten mbahe yo critakne mbahmu ki durung sepira. Sing luwih sekti meneh Bathara Wisnu kan ngoten ta. Lajeng piyambake meguru dhateng Bathara Wisnu. Diomong karo Bathara Wisnu, sarehne aku ki dewa. Kowe kuwi najan anak dewa mergo empu-empu dewa oleh anake menungso kan ngaten. Becike kowe meguru nang gene menungso golek ana wong sawijining brahmana jeneng Ngusman Aji kan ngaten ta. Ngusman Aji. Lah menika meguru dhateng Ngusman Aji jamanipun jaman Isa Mas Banu. Jaman Isa. Lajeng dipun wucal kare Ngusman Aji sang Jaka Sangkala kala wau dikon tapa ning tanah sing sih suwung kan ngeten. Nika goleki dateng tumibane cekake ringkes datung Pulo Dawa merga Sumatera tasik gandeng kalian Jawa. Mulane diarani Pulo Dawa sing tegese Pulo Jawa kala wau. Sawise dateng riku tapa dateng riku. Ratu Prabu Ratu Galbah Bagindo Galbah ngeten nggih sing tanah ngerum niku cerita nggih. Pengen ngisi tanah Jawa karo menungso ning mboten kiyat. Lajeng Ngusman Aji kala wau ken numbali. Ken numbali. Sasamun dateng Pulau Jawa kaget Ngusman Aji. Kok enek cahya mantrem bareng diperpeki pranyata menika Jaka Sangkala kala wau ngeten lho. Tibake murite dhewe dipun ajak kalian Ngusman Aji ngewangi numbali tanah Jawa ngaten. Tegese Aji Saka numbali kalian Ngusman Aji.
satemah tanah Jawa dadi aman gampangane. Ngusman Aji Bali dateng ngerum ngajak Aji Saka kala wau. Ngaji Saka dipun perintah malih kalian Ratu Galba kala wau nyiseni wong wonten Pulau Jawa kala wau. Nah, Syekh Subakir ceritane kan mboten ngoten versine. Ngaten lho Mas Banu. Ning enten sing ngarani Syekh Subakir ku ya Haji Saka. Wonten ing wasane ngoten. Nggih. Oh, nggih. Jamane beda kinten. Zamane beda. Tamtunipun napa nggih? Aji Saka niku sebenarnya dari mana, Pak? Indian apa wong Jawa asli Tulen ngoten nggih? Nah, Aji Saka kula critakaken kala wau. Piyambakipun anak turune dewa, ya ta. Empu kadewatan kan ngeten nggih. Bapake lah ibuke niku dateng anu lho, sawijining versi pedalangan lho ngene iki. Ibuke menika anake Prabu Sarkil Ratu Bani Israil ngaten lho. Ngaten. Dadi turun dewa. Ngoten nggih. Pancen wonten ingkang mastani bilih Syekh Subakir kuwi Haji Saka wonten ing mastani. Beberapa versi pancen mekaten Pak nggih. Matur sembah nuwun menika wonten pitakenan Mbak niki saking sinten anak kula nggih pas bareng grahana Pak niku diruwat napa mboten? Nggih biasane ngaten Mas Banu. Nek bareng grahana surya apa grahana rembulan nika biasane dipun ruwat ngaten Mas Banu ngaten nggih. Grahana saka tembung gerah kahanane. Pas jagat niku diarani gerah kahanane kan ngaten to. Nggih, wonten ingkang telepon nika kita tampi Sugeng Dalu. Halo, Sugeng Dalu Mas Banu Pak Dalang. Nggih, Mas Santo nggih. Nggih, monggo Mas. Nggih, Pak Dalang Mas Banu. Kalau pengen mangertosi niku le Pak Dalang. Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating di sing di napa niku ujane Resi Wisrawa ke Dewi Sukeksi niku padahal niku artose menapa mau kula pengen ngertos garis besar mawon nggih mekaten ngono Mas Banu kalau bakal matur nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi nggih Mas Santo matur suwun nggih. Napa menika pancen kondang akhir-akhir niki Sastra Jendra Hayuningrat Mas Bandung viral. Nek ngarani Sastra Jendra ini pangruwating diyu wonten sing ngarani nek jamane wong tua kula nika Sastra Jendra Hayuningrat pangruwating barang sakalir kan ngaten ta. Sastra niku tulis Jendra niku ratu. Hayun saka tembung rah kalih hayu tegese seger. Kan ngaten nggih. Ningrat ning niku wening rat niku jagat kan ngaten ta. Jadi sastra ini tulis sing ratu. Nah, enten sing mastani tulisan Jawa niku nggih wonten kan ngaten to. Sing jelas Sastra Jendra Hayuningrat kala wau menika kena diarani tulis tanpa papan tanpa tulis kan ngaten to. Ragane menungso niku menungso jane lek raga to nggih niki. Nah, niki lek ngarani raga, jane kan mboten wonten menungso niku niki garis besar mawon Mas nggih. Dadi ragane menungso jane kalak tulisan to Mas niku. Tulisan contoh mawon nggih niki. Contoh sawijining contoh. Dadi irung. Nah, enten to irung? Irung nggih. Irung kuwi apa to? Niku saka tembung iki lho rungokno. Apa sing dirungokne mlebu metune napas kan ngaten ta? Nah niku salah satu contoh. Nah, mergo niku kena apa diwulangke ngoten? Mergo napas niku paling penting dateng gesang nika tanpa eneng napas niki ora eneng urip. Tegese ya wis ra ono apa-apa. Menungso nggih mboten wonten. Contone Sektya nggraji angin, Sugiya duwe gunung emas pangkat derajate umpamane dhuwure kaya ngapa nggih to niku. Nek kelangan napas ya goblok ndadak Mas Banu. Nggih ta? Nggih. Niki lho tegese napa menika iki lho rungokno karepe irung niku iki lho rungokno. Napasmu kuwi lho golekana kan ngoten lho. Nah niku salah sadine contoh. Tulis sing tanpa papan tanpa tulis niku digathukne kalian napa niku sing jenenge semesta alam niki. Gitu. Niki papan tanpa tulis semesta alam tulis sing tanpa papan. Nek niku kudu gathuk, kudu jumbo supaya bisa manunggaling jagat cilik karo jagat gedhe. Nah, kan ngoten lho. Nah, contohnya napa? Napas nek mlebu ning jero, nggih ta niku mesti metu ning jaba. Nek neng jero dadi wadah dateng raga niki, naki nek ten jaba balik nunggal kalian semesta alam, mlebu metu.
Nah, sing nyambungke antaraning napa menika semesta alam niki jagat gedhe niki kalih jagat cilik. Kan ngaten. Contone salah siji ngoten niku. Nah, ngaten. Pripun Mas Santo? Aja dhuwur-dhuwur to takonane iki. Sing ngrungokno kadang ora dunung ngono ya. Tapi ben tambah dunung ngoten. Nggih. Wonten pitakenan saking Mas Aziz wonten babat menika. Pak Dalang napa niki? Nggih. Sik. Senen Pon karo Kemis Pahing Nggih. niku sae napa mboten, terus malih bakdo mulut niku wonten pundi papane Etan Kidul apa wonten kulon ngoten nggih. Badhe tangkel nikahan bakdo mulut Nggih. Padalang Kemis Pahing karo Senen Pon iki sae mboten niki ngangge apa? Lek kangge nikah sae mawon Mas Banu. nikah mesine. Kemis Pahing niku 17, Senen Pon niku 11, temoe 28 tasih wonten setunggal kareng golek dina sing pas. Nek teko naga taun Jatingaran umpamane nggih ngitunge sura sapar mulut niku ning Etan. Nek kawinan aja ngetan. Mulut ten wetan, bakda mulut Jumadi Lawar Jumadi Lakir ten kidul, Recep Ruwah Poso ten kulon, Sawal besar suro selo besar Sawal selo besar ten lor ngoten. Dadi niku pitakone. Pun jelas Mas Aziz nggih wonten babat Mas Aziz. Kula medal sekedap wonten tamu. Kula pinarake. Nggih. Nggih. Ngoten Mas Aziz wonten babat matur suwun arep nikah apa piye iki ya. Matur suwun. Malih niki katuran pinarak Pak saking Mojarata Sepat Ndayungan. Terus malih saking Ngadip Sugiwaras nggih matur suwun. Ada pertanyaan lagi. Pak Dalang Hadi Sukoco, anak kula menika 7 cacahe. Sing wingking piyambak kakung, sing bajeng piyambak estri, sing tengah menika kakung sedaya lho. Berarti kan sing arep dhewe wedok ngono ae lho ya. Berarti 6 lanang, wedok siji sing ngarep ngoten nggih. Niku diruwat napa mboten Pak? Ngoten. Niku ngaten Mas Banu. Pancen jarang-jarang sing ngerti kan ngaten. Dadi niku nek umpamane nggih anake 7, lek 5 wates 5 kalih anak sisipan siji lanang 4 wedok iki kan Pandhawa ngedangke. Sebale lek wedok siji niku terus lanange wedok 4 lanang siji Pandhawa ipil-ipil kan ngaten to nggih. Umpamane lek 6 munggah umpamane utawa eneng 3 lanange wedoke 3 wedoke 3 utawa lanange siji utawa wedoke siji lanange 3 niku nggih klebu meh kaya sing kala wau anake 7 nggih to nika sing siji wadon apa lanang utawa anake 6 sing siji wadon apa lanang niku jenenge sengkala gendong Mas Ban. Sengkala gendong. Ngutangke duduh susu. Lah sing diruwat sing pundi? Ya sing siji niku wau. Niku enek serat-seranane Mas Banu. Serat-seranane. Umpamane nek diruwat saliyane bayar pendaftaran kala wau, piyambake kedah nyuwun nyuwun arta dateng sedereke nek 7 kala wau berarti njaluk sedereke sing 6. Ngaten nggih. Njaluk sedereke sing 6 kala wau ditambahke nek sing pendaftaran umpamane nggih niku. Berarti suwun sing sederek-derek niku nggih. Nek syarat tambahan, nek pendaftaran umpamane tanggungane wong tuwa kan niku. Nah nek napa niku kangge syarat tambahane sing diruwat siji kala wau kedah nyuwun dateng dulure sing 6 niki wau. Mbuh dikeki pira-pirane mungkin ditambahke niki bar pendaftaran niku kala wau terus ditambahke melih kaya Selasa Kliwon niku lho. Nek Selasa Kliwon niku syaratnya ngemis dateng tiang. Ngoten lho. Nah niki syaratnya ditambahi sakliyane pendaftaran kala wau ditambahke arta sing saking sederek-sederek 6 kala wau mbuh pira-pira ditambahke niku syarat seranane jenis sengkala gendong utawi ngutangke duduh susu. Ngoten nggih. Sugeng dalu sedayanipun saking kula Mas Hakim Pangkur Ngawi nggih. Matur suwun saking Ngawi nggih. Niki wonten pitakenan malih menika. Nggih. Saking Pak Abdullah pidalem wonten ing Lalat dan Parengan Tuban. Katuran sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, Pak Dalang sakniki niku marak penjualan keris, ana keris naga sasra, keris sengkelat lan lintu-lintune. Kuwi janjane asli apa namung nami mawon, Pak? Ngoten. Nggih Mas Banu. Pancen kan ngeten nggih.
umpamana sedaya kala wau sejatine nek sing digawe asli ning muni asli niku nggih sing digawe sepisanan niku ora asli. Tegese empu siji ngripta sing jenenge naga sasra kan ngoten to. Lajeng malih umpamane wonten sawijining empu to napa ngripta malih namine ginaga sasra tegese duplikate sing gaene sempus tunggal kala wau ngeten lho Mas. Najan to kabeh ki ampuh gitu niku ning sing asli pertama dene asli pertama niku nggih sing gaene empu kala wau sing pertama kala wau. Lah kabeh nggih asli, wong sing digawe kok ora asli ki piye kan ngoten to. Ning sing asli niku sing digawe sang empu sing nomor 1 kala wau. Ngoten Mas Banu. Sugeng dalu ke anak kula kalih tirone sami niku pripun? Napa kedah dipun ruwat, Pak? Nek tiron nika mboten kedah dipun ruwat nek tirone padha ngaten lho. Mboten Mas Banu nika. Mboten nggih. Nggih. Sugeng dalu saking Bayu Sukosewu. Sarujuk menawi sedaya wadak menungsa niku tulisan. Nek kapitayan Jawi nggih seratan Nono Caraka niku wonten teng wadake manungsa. Leres. Ki saking Bayu Sukosewu matur sembah nuwun ngoten. Saking Kedung Pring Lamongan Mas Karit Muhammad sugeng dalu matur sembah nuwun. Terus malih menika wonten pitakenan nggih saking panjenenganipun Pak Ridwan Pidalem wontene Padangan ngoten. Katuran sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Teng Padangan menika kathah petilasan utawi kathah naminipun benda-benda cagar budaya ngoten. Napa riyin menika Padangan salah satu kerajaan Pak Dalang ngoten. Nek situs Padangan niku mboten dereng ditemokake sing namine kerajaan Mas Banu nggih niku. Dereng wonten ditemokne Padangan. Ning saka tembung Padangan kala wau kan hubungannya kalih Mbah Menak Anggrung kan ngaten to. Nalika semanten ngintir napa niku mawi Krenjang Matayara pas dugi ngriku wancinipun Padang mongko arepe tumuju dhateng pundi menika ngampel nggih. Ngriku Padang niku tembung niku kala wau dijenengne Padang merga pas wayah Padanging Surya kala wau ranta-ranta enjing dijenengne desa utawa leladan Padangan kan ngaten. Nggih. Dados pancen nek riyin niku Padangan niku kabupaten nggih. Kabupaten nggih. Ning nek kerajaan mboten. Kabupaten. Nek kabupaten nggih. Monggo ingkang badhe nderek telepon, SMS napa WA menika nomoripun 081 130 81095. Saged meresane lewat YouTube taken saged, lewat TikTok nggih saged ngoten. Sugeng dalu Ki Banu Pak Dalang Hadi Sukoco. Menika saking Mas Santok Sembung. Parengan Tuban. Oh, salam sejarah nggih. Nggih. Badhe tanglet Selasa Paing. Kalih Jumat Legi pripun Pak? Selasa Paing niku 12. Jumat Legi 11 nek tidak gunggung kumpulake dadi 23. Gitu nika. Eneng itungan niku sing dipara 5. Ana sing dipara napa niku 7, ana sing dipara 10, ana sing dipara 3 kan ngaten ta nggih. Lunggihipun piyambak-piyambak ning kula pitados niku padha apike. Nek sing 3 niku dipara pamane 1 dadi 2 jodoh 3 layu. Mila nek 3 layu mesti rampas ra nek sisane. Nah nek dibagi 3 sisa 1 berarti 1 dadi. Nek turah 2 jenenge jodoh kan ngaten to Mas. Ning nek dipara 3 ora turah berarti niku layu. Nah niku nek 23 dipara 3 isih sisa 2 kan nggih tasih apit jenenge jodoh kan tiba jodoh kantun goleke dina sing pas aja nganti nerak napa niku was utawa nas napa kemawon kan ngaten. Naas napa kemawon ngaten. Layu aja dibacutke. Nggih, wong jenenge layu ngoten. Nyuwun sewu Pak Dalang, weton Senen Paing kalih Setu Pon pripun cocok napa mboten nggih Pak? 16 Setu Pon 16, nah Senen Paing 13. Nggih sae Mas 29 tetep dibagi 3 isih sisa 2, mung kudu digelane dina sing pas tetepan kan ngaten. Nggih, matur suwun. Sudrun sapa Sugeng Rawuh, Pak Dalang mau tanya. Nggih. Weton Kemis Pon kalih Selasa Wage. Wau pun nggih. Ya dereng Selasa Pon kalih Kemis
Kemis Pon kali kalian Selasa Selasa Wage. Kemis Pon 15 Selasa Wage 7 15 karo 7 22 kan. Nah, isih sisa siji ya sik kena. Nah, dan tegesipun kena niku kabeh niku kena ning kudu digoleki dina sing pas ngoten lho Mas Banu. Ngoten. Saking Mas sinten iki menawi Selasa Pon kali Selasa Legi, Pak. Selasa Pon niku 10, Selasa Legi niku 8, 18 niku juga telu rampas Mas Banu. Entek niku ya kudune digoleki sing pas tenan ngoten Mas Banu. Jenenge rampas niku piye ta? Rampas rapik. Kalau ya aku ngono ya. Kowe iki kok iso wae. Butuh. Iya nggih. Dadi ala penen aku iki Mas ya. Kaya gethuk wae. Nek takon ki jenenge sapa main di lho, po enak nek aku maca. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Apa ki? Lelaku Astrobrata. Astabrata. Niku napa artine, Pak? Ngoten. Astabrata niku pancene umpamane sawijining menungso utawa pemimpin, utamane pemimpin ning janjane kudune menungso kudu ngerti Astabrata Mas Banu. Pripun kalau wau janjane mulane wong nek ngerti sastra jendra kalau wau. Nah, jagat cilik niku menungso tulisan gitu niku. Nah, menungso piyambak niku sumbere nggih saking semesta to. Nah, mulane kudu gathuk antane jagat cilik karo jagat gedhe. Nek wis ngerti jagat cilik karo jagat gedhe sing digoleki wis ketemu paribasane ngeten. Nah, mila sing darani napa kalau wau? Astabrata. Astabrata niku lah nggih wonten jagat gedhe niki najan ten jagat cilik enten contone lintang, rembulan, surya, mendung utawi himanda gitu nika. Bumi, geni, banyu, angin kan ngaten to nggih. Niki nek dicupliki sak kabeh papan niku digathokne ya ning ragane menungso. Mulane ana sing aranane menungso saka anasir bumi, geni, banyu, angin. Surya Candra Kartika Swasana kan ngaten to. Nah nek dipérang malih enten sing ngarani niki enten sing ngarani lho nggih. Nah ngaten dadi bumi geni banyu angin ya dadi raga iki Surya Candra Kartika Swasana dadi aluse menungso kan ngaten. Bolak-balik inggih saking jagat cilik karo jagat gedhe niki kala wau. Nah ngaten. Mila sumbere menungso saking semesta niki. Ah mongko nek disawang semesta niki isen-isene kan kathah. Lah sing diarani semesta niku napa angkasa umpamane. Angkasa sinten sing iso ngarani warnane angkasa. Sing iso ngukur dhuwure angkasa, sing iso ngukur jembare angkasa. Mbok menungso ditumplak blak alate modern sak moderne sapa sing iso nembusne ndi angkasa kuwi kan ngaten. Laras. Nggih ta? Lah nek diarani rembulan lintang sak piturute klebu bumi niku lak isen-isene menungso kan ngaten. Milane karena menungso menika manggene ning bumi, mila enten anasir bumi kan. Nah, anasir bumi. Lah bumi niki gadah napa menika cahya. Angkasa nggih gadah cahya, tempuke cahya angkasa karo cahya bumi niku dadi daya. Nah, daya niku tanwurunga sing mlebu metu ning awake dhewe iki kabeh. Neng sing aran daya kuwi dadi sedulure menungso. Kan ngaten ta nika? Nah, kados ngaten nika lho. Nah, mulane menungso asale saka niku ya bali neng kono kuwi mau. Nah, menungso adalah bagian dari semesta. Kan ngaten ta? Di dalam diri menungso ada semesta. Nah, nggih ta? Lah menungso juga di dalam semesta mulane dibasake anake Adam karo Hawa. Hawa niku napa to? Nah, Adam niku ya wadahe menungso ki lho Hawa. Nek mboten percaya mlebu menungso dadi urip ya Hawa. Diserot niku napa? Nek metu ya diadahi Hawa, sinten sing mboten dihubungi Hawa? Napa siji mawon sebutke sing ora dihubungi karo Hawa? Nggih. Nah, kan ngaten to. Ah kok tekan ndi Mas iki? Matur sembah nuwun. Niki saking Mas Dwi Rayung, Mas Banu. Sing diarani ketemu rampas kuwi pripun lho, Pak? Nah, nggih dibagi telas contone 18 kala wau. 18, neptune 18. Neptu dadi pemane lanang kala wau umpamane napa kala wau Selasa Legi. Selasa niku 3, Legi 5, 8. Lah Selasa terus umpamane oleh Selasa Pon gitu nika.
utawa minggu wage padha. Selasa pon niku Selasa telu pon 7. 10 nggih. 10 ditambah 8 18. 18 dibagi telu lek oleh 6 tapi rene sisane. Rene sisane Niku entek. rampas. Mintek jarake. 18 entek. Nek dibacutke abot, Mas. Kudu golek dina sing Itu apik. ngono Mas Wi. Mane iso nek pas aku tanggapan nek katerban takon yo, takon aku. Jarak rampas sih piye to ngono ya. Biasane niki nek piyambake niku sadian ngoten kula diawe. Iki lho es degan ngoten. Nggih. Wonten malih niki nderek tanglet Pak Dalang. Nggih. Napa trucuk Kali Tidu niku riyen tasik nderek laladan Jipang nggih Pak nggih. Trucuk Kali Tidu. Trucuk nggih to mesine. Mestine Ndew Jonegoro wong Jipang. Jipang no, nggih. Jonegoro niku nderek Jipang. Ngaten lho. Nggih, matur suwun. Nah niki sugeng dalu saking sinten niki? Widyawati. Menawi minggu legi kalih jemah wage pripun, Pak? Minggu legi, minggu 5 legi 5 10 jemah wage jemah 6 napa niku legi 11 gitu. Selikur 10 karo 11 selikur to nggih. Niku juga telu-telu sisa mboten. Oleh 7 kan entek. Rampas. Niku golekne dina sing pas, ngaten lho. Pas rampas nggih golekne dina sing pas ngaten. Pas. Ngono Mbak Widyawati. Hati-hati nggih. Abote wati. Rampas entek. Golekne ati. Lajeng assalamualaikum niki saking Ahmad. Ngedekne omah Pak ulan bakdo mulut wis sae napa mboten Pak? Kantun niku kantun taune. Nah, tahun sing ora kenek sasi bakdo mulut napa umpamane tahun J kuwi sing ora kenek napa. Nah niku hitungan Jawa lho. Tahun Alif sing ora kenek apa, tahun Wawu sing ora kenek apa, tahun Dal sing ora kenek apa. Lah ten riku umpamane ora kenek pas bakdo mulut aja dinggeni. Biasane wonten sangkalane umpamane nek pas iki mengko bad digawe wonge lara balung. Nggih saestu nate ngalami Mas Banu niku kula tiyang niku wonten ngaten dipun penging aja sasi iki aja taun iki sasi iki aja gawe omah. Engko ndak lara balung. Nggih saestu bakdo omah dadi tiyange kaya wong lumpuh ngoten. Nah, ngoten nika. Nggih. Niku pancen enten ngoten niku. Niku contoh lho umpama ngoten. Iqbal Rofi Koiruna Selasa pon kalih Setu pon Pak. Nah, Selasa pon 10, Setu pon 16, 16 bagus Mas, 16. Sae. Heeh, sisa loro. Badhe tanglet Pak Dalang saking Pak Sudarto napa leres ndamel griya sepindah dereng nate ndamel griya Pak. Niku mboten angsal bentuk limas utawa tigasan saking Pak Dar semen pinggir. Wonten kapitayan mekaten. Dadi wonten kapitayan niku mekaten wonten malih nek gawe omah niku nek urung umpamane duwe mantu bareng ngoten nika aja gawe tigasan. Nek sing nek gawe sepisanan aja ganti gawe omah tigasan wong namine mawon tigas nggih to. Tigas niku tugel kan ngaten. Niku pancen nanten kapitayan mekaten nanging niku nggih daerah-daerah tertentu kan ngaten. Mboten sami ngaten. Matur sembah nuwun Kang Parman Balongrejo nggih hadir matur suwun. Niki wonten pitakenan malih. Tapi wonten ingkang taklet niki saking Pak Dukut wonten Nganjuk niki sugeng dalu Pak. Ya sugeng dalu Mas Oh nggih. Iki mesti ape anu nggih, ape ndukuno sapine iki. Ape gadul. Biasane nyuwuk udun, udune sapi. Ape gadul niki. Nggih. Monggo Pak Dukut, monggo. Nggih niki anu. Dari Nusa. Ini Pripun? nimbrung jenengan. Oh nggih, monggo badhe taken napa niki? Halo? Lho, lak nggih to pedhot to Pak Dukut. Mboten mireng Pak Dukut sinyale menawi. Mare Pak Dukut wis omong jadul ku apa? Sinyale dicobi malih Pak. Cobi malih. Ngoten niku nek ngebel nada jadul ngomong niki HP modern ngoten Pak. Nggih, Pak Dukut wonten Ngeliman niki. Ngeliman nggih, Nganjuk nggih. Ngeliman Nganjuk sing dibertatus bini niku makome Gajah Mada niku lho Pak. Nggih. Kula nggih sering rika. Golek sisik melik. Sisik melik apa golek apa? Ya golek melik, sing melik-melik niku lho Pak. Oh ya, wong sawan kan ayu-ayu to Pak. Iya, lah aku mesti percaya kuwi nek sampean. Mergo kanggone sedudo. Dadi nek malam siji suro do adus ngono padha awetno awet ayu. Heeh, mergo roh ngono-ngono. Lah mulane aku malam siji suro mesti aku ya
nyanggong ning sedudo, Pak. Ya mulane rambutmu awet ireng, Mas. Ireng tok adusi ning sedudo terus. Mulane dulu-dulu nek pengen rambutnya ora putih, aduso ning sedudo. Oh iki tenan. Mampir ngene Pak Dukut kuwi mau. Heeh. Samung juru kuncane Pak Dukut ngono. Juru kuncine Pak Dukun tang mampir engko diduduhke carane. Nggih, matur sembah nuwun. Niki wonten pitakenan Nggih, malih. nggih. Oh, Pak Dukut mlebet malih. Nggih. Pripun, Pak? Kirang terima, Pak. Lah nggih lah pedhot kok. Munine HP modern, Pak. Mangga. Badhe nyuwun pirsa Nggih. Riyen niku lho, samenika kan tiang sepak kula sampun kabundut. Tapi saderenge kabundut, ya mbak niku sanjang kalih kula. Besok nek kira-kira aku gak menangi, anakmu pedhot jodone, ya awakmu mantu mbubak senajan to aku urung tau mantu mbubak. Ning nek aku gak nutut, tapi awakmu wis tak izini. Dan iki sedikit nggih dihadapne dua pilihan ngoten niku. Pripun niku Pak Dalang kira-kira upama titrak ngoten enten napa-napane napa mboten. Tiang sepuh riyen gadah pesen, Mbak ya. Nggih. Pesen nek mantu Nggih, nek bareng kau ketemu jodone awakmu mantu wong bubak. Oh, bubakan nggih. Kawontenke bubakan terus yang nomor loro. Terus lah saniki transport lo kan ninggal lan iki terus upama ngoten niku wantun napa mboten lampahi. Tapi niku mpun pesen apa dereng wong tuane? Nek pancen sampun, Pak, niku pas sami kalih wasiat, Pak. Wong ngoten nggih. Nggih, nek sampun sami kalih wasiat, berarti idin kala wau sing dinenge napa suwanten kala wau lak swara to, Pak nggih. Swara niku ucap. Nah, swara niku ucap. Lah ucap niku tegese dicapke. Ngertos nggih cap niku? Cap niku padha setempel, dicapke nang ngene alam semesta niki. Lah niku wis disekseni kan kali semesta alam niku. Nek pancen niku biasanipun nek pun diucapne kaya diwasiati wong tua kala wau nggih mboten napa-napa biasanipun. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ngoten. Nggih matur nuwun. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, wajib mawon. Nggih. Semoga sehat. Amin. Nggih, matur suwun. Waalaikumsalam, matur suwun Pak Dukut wonten ing Nganjuk. Oh, ngari bubak iya nggih. Bubakan to. Ning nek wis didini wong tuwa, mboten apa Mas niku. Sugeng dalu niki saking sinten niki nggih naminipun anak 3 estri sedaya nggih dipun ruwat. Nah niku jenenge prawan telon utawi lawe wenang nggih klebet Jalma Sukerto ngoten Mas Banu niku. Becike dipun ruwat. Nuwun sewu Pak Dalang dinten sing diwasani giying niku pripun saking Mbah Di Plesungan. Nggih, wah pitakon bengi iki macem-macem campur bawur. Sak nyandake Mas nggih. Pancen awake dhewe nggih belajar kok nggih. Heeh, sak nyandake giying wage karo paing enten sing arani ngoten. Ning nggih mboten wage karo paing ngoten. Jumlah wage oleh Selasa paing niku nggih mboten giying. Sing dirani giying kala wau napa menika wage kareh paing kala wau sing tegese niku dina paling cilik oleh dina paling gedhe. Napa dina paling cilik lan oleh dina paling gedhe kala wau sing dareng dina paling cilik niku Selasa wage, Selasa telu wage papat kecike isine 7 neptune niku paling cilik Mas Banu. Lah Setu paing niku sing gawe ying kala wau Setu paing. Setu niku 9, paing 9. Neptune 18 pun mboten wonten sing ngungkuli. Dadi 18 oleh 7. Ngaten lho, sing gedhe paling gedhe neptu paling gedhe oleh paling cilik. Nggih niku sing diarani geyeng ya niku sing diarani jarak selawe tenan nggih niku Mas Banu. Dados geyeng mboten angger wage karo paing, jarak selawe niku mboten angger jumlahe selawe. Neptune ngaten lho. Nggih. Ngoten, Pak. Terus malih Pak Priyono Ngulanan, Pak. Nggih. Kok diarani Kedung Bajul Srungga niku asal usulipun pripun, Pak? Pancen Gedung Srungga niku nggen bajul Mas Banu. Malah diarani Kedung Srungga niku pancen nggen bajul ngaten. Jaman semanten diarani nggen bajul. Ngaten lho Gedung Srungga to? Nggih. Pancen nggene bajul. Nggih, pancene. Napa niku ingkang riyin damel peperangan antarane sinten, Pak? Sunan-sunan niku mboten nggih.
sapa nika? Kula kok supe nganten. Nggih. Boten bancak ngilo. Bancak ngilo to nika. Nggih. Nggih. Niku. Matur sembah nuwun. Niki wonten pitakenan malih. Sekedap kula waos. Nuwun sewu ki. Inggih. Ketemu selawe kalih 25 niku benten nggih Pak Dalang ngoten. Nggih sing dimaksud selawe niku nggih 25 ning wong niku kan ngaten to Mas Banu. Darane mbok menawa iso disiasati. Selawe niku disiasati dadi 25 kan ngoten to. Nah, ning selawe piyambak kala dipun aturaken nek selawe sing tenan niku dina paling cilik oleh dina paling gedhe 18 karo 7. Selasa Wage karo Setu Pahing diarani geying ya jarak selawe sing tenan kan ngoten to. Ngoten nggih. Pak Dalang anak lanang piye nek lanang 3 wedok 1. Apa ya kudu diruwat Pak ngoten. Ngaten, pancene niku eneng sing ngarani ngutangke duduh susu mergo siji kan. Wonten malih sing ngarani kebu ketali nggih enten. Niku wonten napa menika sing pitados niku diruwat najan to ning kene napa menika baku ning pangruwatan mboten wonten ning wonten kathah sing ngruwat ngaten nika. Ngaten Mas Banu. Nggih. Nyemanggaken monggo. Matur sembah nuwun Mbak Lina. Aku nikahan 2016 sampean MC ini lho Ki Banu. Oh nggih, matur Tapi kan ra nanggap wayang aku. Iya, lah aku tapi ra kayak kucur. Matur sembah nuwun. Nuwun sewu Ki. Nggih. Oh nggih sampun waos kula waos kedap niki ingkang kathah ngentaken nggih. Siji mbaka siji mangke menawi sedaya saged dipun wangsuli. Jemah Pahing kali Jemah Kliwon Pak. Jemah Pahing 15, Jemah Kliwon 14, 29 niku kenging mboten napa-napa. Antase sisa loro Mas Banu. Ning bola-bali aja mung umpama sisa loro niku aja bombong atine niku kudu digoleki dina sing pas. Sing rampas ya aja susah atine digoleki dina sing pas kan ngaten. Kok ngoten to Pak Dalang aku dhewe ya tiba rampas kok mbiyen tapi tak gawe digawene dina sing pas ngono. Nggih. Wonten panjenenganipun Mas Akil Iza Maulana Banjarawa Bangiran Tuban derek ngudi kaweruh nggih. Matur suwun. Kalkun. Pertanyaannya opo kalkun? Kalkun ki pitik lho Mas. Lah ya iki jenenge kalkun no. Lah takon apa ya ora enek itu takone. Kok cuma sugeng dalu ngono tok. Pak Suyitno, Pak Yit nggih, Pak Yit pangapunten namung pangrungu saking derajat nggih. Derajat nggih matur suwun. Badhe tanglet Pak nek Sabtu Wage kalih Rebu Pahing niku sae napa mboten Pak? Sami Mas Banu niku jarake 29. Napa menika kalau wau Sabtu Wage 13, Rebu Pahing 16 nggih sisa loro tasian. Nggih, matur suwun ngoten. Monggo malih badhe nderekaken kadang-kadang kang badhe nderekaken menika saged dhateng 081 130 810 gangsal. Pak Dalang ilham saking Soko derek tanglet babakan Naga Dina. Tulisannya Naga Dini Pak. Naga Dini. Naga Dini berarti cilik berarti. Nggih ta. Kula tampar. Iya. Niku napa nek minggu legi Naga Dinane pripun Pak? Ngoten nggih. Nggih. Naga Dinane kan arah anu napa mlakune dina to Mas nggih to. Umpamane Jemuah. Enten sing Kemis Jumat niku mangkene ning Ngetan. Ngaten naga dina ning Ngetan Mas. Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu ning kidul. Nggih to. Senin, Selasa ning kene kulon, Rebu ning lor niku enten sing ngaten. Benten malih sing diarani niku Pati dina karo Jaya dina. Ditempukne kabeh kala wau, dina niku diitung umpamane umpama Selasa Wage. Ngaten to nggih. Jayane dina ning ndi, patine dina ning ndi kan ngaten. Utawa Senin Legi wis ngaten nggih. Senin Legi, jayane dina, patine dina ning ndi. Jayane dina umpamane ngene iki. Senin Legi, Senin 4, Legi 5, 9 to nggih. Diitung 9 niku diitung, diubengke. Dadi nek diitung
songo lho Mas nggih. Niku etan kidul kulon lor etan kidul kulon lor etan jaya dina ning wetan kan ngoten to. Nah pati dina ning ndi kan ngoten. Lah enteke dina Senin Legi niku ten apa? Apese dina Senin Legi apa enteke ngoten lho. Dadi umpama Senin Legi nggih songo nggih. Senin Selasa Rebo Kamis Jemah Setu Minggu Senin Selasa Legi Pahing Pon Wage Kliwon Legi Pahing Pon Wage berarti Selasa Wage 7 dihitung etan kidul kulon lor etan kidul kulon dadi aja ngulon niku pati dina ngoten lho Nggih. Wonten pitakenan malih Pak niki. Nggih. Saking Kuwangen Rejo nek anak siji lanang napa kedah dipun ruwat lah iya ngene iki lho. Iki mestine ontang-anting angger wong wis ngerti. Kuwi sakjane sak sing kleru sampean Mas. Kok iso Pak? Oh, sampean iki sabane ning Kewangen kono Iya, kok. heeh. Kok ora mau ngomongi. Lah ora gelem takok kok masa anak siji diruwat. Iki jenenge malah nganu bocah nom babar pisan bakar menyok sing ya to didi wae iki iso. Wes ora fofo. Dadi nek siji niku nggih jelas nek lanang ngontang-anting nek wedok lumunting niku klebu pepakem Jalma Sukerto dipun ruwat Mas. Mumpung tasih wonten kuwatane ning istana ndang daftar. Jemaah Pahing kinten-kinten cocoke napa mboten Pak dados saged dados sebagai pemerintahan Pak ngoten nggih. Pun to Mas. Napa niku mboten usah etung sing niku najan to kena diitungi. Ning nek wong mungkin didudoni ngoten niku mengko ora gelem Mas. Umpamane cocok ning pemerintahan, cocokku ning pemerintahan moh aku dadi pemborong ya moh aku dadi tukang batu ya moh aku dadi pengusaha ya moh repot. Nah, kan ngoten to? Nggih. Nganu wis jelase engko ning nggonku nggo gula kopi Mas. Iki wonten malih taun niki lan besar niku umpami damel ngedekne omah ngoten sae napa mboten nggih Pak? Ae mboten napa-napa besar. Besar mboten napa-napa. Terus malih waduh pitakenanipun Ki Banu nek rene ya cuma golek watu tok to Pak jeneng Kuwangen jere waduh. Weh iki tenan iki. Aku lagi krungu saiki percaya aku. Mbak aku titikanan di Gento. Iya. Anu to Pak, Banu ning Kuwangen. Lah golek apa? Jarene golek watu. Lah watu apa? Akik iki. Iki golek watu akik Banu kuwi ning Kuwangen. Lah kula ngreka pados watu akeh ya pesenane jenengan ya Pak kaya. Ya tak wene Gento ngono lho, wong Gento ya pesen aku. Lah malah nggih. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam saking Jumali wonten ing Raja. Menawi kula niki Jemah Pahing kalih Jemah Kliwon. Niku sae napa mboten Pak? Jemah Pahing 5 kan wau pun wonten Jemah Pahing niku 15, Jemah Kliwon 19 niku kan ketemune metu 29 dibagi 3 isih sisa 2 Mas Banu. Nggih. Matur sembah nuwun ngoten. Saking Mas Ahmad. Mas Banu, iki umpama aku nanggap ki dalan Adi Sukocana pira? Oh, murah. Mie kriting wis cukup budal. Rembukan karo Mas Banu dadi kok. Pokoknya kalih kula niki sekeca Mas. Nggih. Aku mengko ya iso teko. Kanca-kanca sak istana kabeh Kabeh diboyong. mesti teko wis langsung hubungan Mas Banu nang nanggap ayang Pak Adi Sukocana ning istana. Siap pokoke nggih, ngoten. Matur sembah nuwun ngoten, nggih. Terus malih niki saking sinten niki? Abu Ngasem Pak Dalang. Nggih. Nek umpama taun niki aku nggawe warung, saene dina apa Pak? Lho. Dan jenengan iki terus wetone apa, sarake apa, lho ngono. Bahan-bahane wis siap apa urung kok takok. Kok didudono Selasa Kliwon jenengan duwe rong enek. Kan yo repot no lek koso. Tarane dina iki engko ndang tiba pupak pusere. Ya, diarani dina Rebu Pon geblake wong tuwek. Kan yo repot dadi rene raro netone. Ngono lho Didi kok so. Wah. Piye to Didi? Yo abu. Saking Priyatin Gondang derek Tanglet Pak Dalang. Nggih. Nek menawi Jemah Legi kalih Kemis Legi pripun, Pak? Jemah Legi 11, Kemis Legi 13, 24 niku eneng sing ngarani nyipati ukur utawa pati warang kan ngoten to. Biasane niku rada kenapa kok ngoten? Mergo sadina sewengi niku 24 jam. Nah,
Nah, enten sing madani niku kan niku biasane godane gedhe ning digolekne sing dina sing apik kan ngoten. Sing iso nek iso ketemu jarake kuwi iso loro. Dadi iso temu nek turah loro kecik napa lek digolek dina sing iso kecike loro, sisa loro niku kan iso tiba temanten lanang temanten wedok sak waline. Dadi supaya godhone aja banget-banget nemen ngoten. Saking Pak Imam Supardi Kenep menawi Senin Pon Rebu Wage, Pak. Nah, Senin Pon 11 Rebu Wage 11 22 nggih kenging-kenging mawon kan ngoten. Iki matur Napa Senin Pon? Sekedap, Pak. Senin Pon Rebu Wage. Oh, Senin Pon kalau wau 11 nggih, terus Rebu Wage 11 nggih kenging. Nggih, matur sembah nuwun ngoten. Terus malih wonten pitakenan iki Pak Dalang nggih. Nggih. Nuwun sewu Pak Dalang, Mataram Islam kalih Mataram kuno niku bedane napa nggih Pak? Wah. Saking Pak Sayekti wonten ing Burna. Inggih beda sanget. Mataram kuno niku saderenge taun 1000 gampangane ngoten lho. Nah, Mataram Islam niku sampun napa menika sekitar tahun 1500 pinten atau 600 pinten ngoten Mas Banu nggih. Mataram Islam sing sakniki pecah pirang-pirang dados Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegara, Pakualaman kan niku. Nah, nek Mataram Hindu, Mataram kuno Mataram Hindu to Mas. Nggih. Dereng pun 1000 kan ngoten lho. Ten tebih sanget. Nggih. Niki kala wau ngenani Mbah Kuwung nggih, Mbah Kuwung kala wau ngantaken Mbah Kuwung nika kula namung gadah referensi sedhik sanes sedal kula aturaken nggih. Niki ngantaken Mbah Kuwung utawi Pangeran Muhammad Fadil napa leres tasik wonten turunanipun Sunan Giri pancen mahe Mbah Kuwung menika wong jaba mboten dipun parengaken ziarah namung warga keturunan ngriku Pak nggih. Niku dateng perkampungan Trateng Gresik lan tamtunipun menika saged dipun wastani nek menawi Mbah Kuwung menika adikipun menika sekedap nggih ingkang dipun makamaken dhateng niku pancen referensinipun menika radi anu Pak. Radi napa niku disingitke tegesipun dipun samaraken. Disamaraken dados menika ngapunten sanget mangke sanes wedal kula cobi ndelesik dhateng mrika menawi mangke sampun wonten sejarah ingkang magepokan ngenani kono leres mangke kula aturaken ngoten nggih. Saged ugi menika adikipun Seda Laut ngoten nggih. Niki badhe daftar watan, badhe daftar watan. Tasik enten kuota, tasik monggo saged rawuh teng radio monggo. Assalamualaikum, waalaikumsalam badhe tanglet kula niki napa niki? Tiba-tiba gadah kaya bekas cakar dateng dodo. Niku napa nggih Pak? Engko nang bar ditoweblek karo sing wedok. Engko ndang tukar padu. Lha iki sing kena cakar ki wong wedok apa lanang? Lah ngoten lho. Lah lek wong lanang ki biasane dicakar sing wedok. Nek sing wedok ning dodone niku ya beda meneh Pak. Beda meneh kuwi ra dicakar karo sing lanang kuwi. Hop. Yono malah guyu. Setu legi Pak kali minggu kliwon saya napa mboten Pak? Minggu kliwon 13 setu legi 14 temuane 24 17 niku rampas Mas digoleki dina sing apik kenging-kenging mawon. Nggih, ngoten nggih. Sugeng dalu saking Kanor Pak Dalang Rebu Paing nek ketemu Selasa Wage Pak. Rebu Paing 16 Selasa Wage 7 23 niku kenging. Saged mawon. Nggih, ya wis pokoke sing Selasa Wage ya akeh ngalahe. Nggih, ngoten. Matur sembah nuwun ngoten. Nggih, matur suwun. Oh nggih, niki sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu nggih. Kula Mas Pur wonten ing Campurjo. Sing diarani omah sunduk sate niku des pundi Pak Dalang? Sunduk sate niku Mas Banu nggih. Umpamane sunduk sate ini wonten dalan gitu nika. Dalan umpamane protelon umpamane gitu. Upama dalan niku kolor ngidul parake niku
notok enten dalan mboten wonten tembuse notoke dados wonten dalan ngepang ngetan utawa ngulon kan ngaten ten nggih. Lah totokan kala wau dalan kala wau totokan dalan kala wau niku dinggeni omah niku jenenge omah Sunduk Sate. Nah ngoten. Ngoten lho. Nggih. Utawi nek ning Blitar jenenge Papak Sujen Bapak Sujen. Niku kirang prayogi Pak. Kirang prayogi biasanipun boten kiyat Mas nggih niku. Nggih. Nggih. Damel usaha mawon biasanipun ya angel. Angel ngoten. Tapi tetep wonten syarat-syaranane pun. Tasik wonten syarat-syarananipun biasane ngoten. Nggih, ngoten matur sembah nuwun. Anak telu sing lanang kembar, Pak. Sing anak telu sing lanang kembar berarti kalih. Nggih. Sing wedok setunggal. Sing diruwat sing kembar Mas Banu. Dadi sing diruwat kembare kala wau. Nggih, sing diruwat sing kembar. Nek saking telune kan boten. Umpamane kok telu ki lanang kabeh ngruwate kembar kalian Joko Telon. Ngoten nggih. Nggih. Jadi sing diruwat niku sing Kembar. Sing kembar. Nggih. Ngoten. Mergo anak kembar kuwi kudu diruwat. Nggih, dados Pak Dalang aku duwe anak ki Jemah Legi. Kuwi watake kok keras Pak nggih. Aku yo duwe anak Jemah Legi. Ning watake yo ora pati keras ngoten. Karena napa niku sedaya kala lek ngaran wong biyen manukane ngoten. Lho kok manukane Pak? Ngaten daren manukane wektune lair. Oh, wektune lair niku nggih bentenake Pak. Nggih, yo keras ki mesti. Dadi nek pamane Jemah Legi nggih niku yo mesti enek kerase. Yakin niku enten kerase cuman gampangane saged dipun tata sanget ngoten lho. Sanget saged dipun tata dan pomone den manane wayahe Mas. Tegese wektu lair. Nggih. Contoh nggih bayi Jemah Legi laire pomone isuk karo sing awan panase surya niku panas sing pundi kan ngoten ta. Nah dadi watake nu hampir sami cuma enten Bentene. Bentene. Oh, ngoten nggih. Nyawiji menika. Wah, nggih. Katuran pinarak sugeng dalu Pak Dalang ngoten nggih. Heeh. Tiyang Pak menawi ngelampahi tawi tirakatan atau wirid ngoten niku kok sering berhalusinasi kaya-kaya ketemu sunan-sunan. Niku pripun nggih Pak? Ngoten. Lah marai sadurunge wis duwe pamrih. Oh. Sadurunge wis duwe pamrih Mas Banu. Dadi nek napa niku nek pas wirid apa semedi ta? Nggih, wirid napa tirakat semedi ngoten. Nek semedi niku janjane mboten ngoten. Mergo wong-wong niku nek apa-apa diperhatekake kan ngoten. Dadi wong semedi niku saka tembung semelehe memedi. Ngoten lho. Semelehe memedi, ora memedi sing hantu niku mboten. Tegese sing medeni awake, sing ngeridu awake, sing dadi pepalangi wong semedi niku kan lepas dadi tanpa pamrih, meneng niku lho. Dadi wong meneng sing tegese namung ngepatne lebu wetune napas umpama katon apa-apa ya ora usah dinilai, ora usah kuwi meng terus di batang, ora usah kuwi apa ya ngoten kersane lumampah. Dadi niku tanpa halusinasi entene namung sadar ngoten lho. Kesadaran niku wau. Oh. Niku nek pun pamrih nggih beda malih Mas. Beda malih. Ngoten lho. Nggih niki saking Pak Suryo wonten Malu. Nggih kula niku sering tirakatan, sering wirid nek dalu kok kadang niku dipanggi tiang surbanan, kadang tiang beto teken, kadang nggih wonten napa niki tiang ingkang beto buah-buahan ngoten. Oh, berarti niku saking kepinginan, Pak. Saking kepinginan timbul. Ngoten dadi halusinasi. Ning nek sing tenan nek meneng mboten enten halusinasi. Mboten wonten. Halusinasi niku mboten enten nek sing tenan. Berarti nek sing ngoten niku berarti intine atine ya sek duwe kepinginan. Nggih, contoh Mas Banu nggih. Jarene semedi. Rak meneng to. Tentrem meneng. Anteng iso dadi suwung gampangane mergo gambaran suwung ini ora neng kakarepan napa-napa kan ngoten nggih. Dadi nek roh apa mawon piyambake mboten biji, cukup diamati, disawang. Gegambarane nggih to. Angkasa kalian isine angkasa kala wau. Angkasa niku napa enten ceritane angkasa niku ngalih nggon. Mboten enten nggih. Sing ngolah ngalih niku mendung, mega, lintang ngalih. Kan ngoten to? Niku kan angkasa ngamati. Nek angkasa kala wau manut
napa niku lintang ngalih ya ora jenenge angkasa, mesti kleru cacakane ngoten lho. Wong semedi kados ngoten niku. Nggih, Dadi mengamati, mung nyekseni lha niku lho. Berarti nek kathah halusinasi berarti duwe karep sing tamtunipun kepinginan dados tumus niku wae. Tumus ngoten lho. Niku halusinasi kan ngoten to. Beda karo penciptaan ngoten lho. Nggih. Matur sembah nuwun wonten ingkang telepon niki. Sugeng dalu, halo. Sugeng dalu. Inggih kalih sinten, Pak? Mbah Man. Nggih wonten napa niki monggo? Nggih, monggo. Kula nderek tangklet prapetoprak. Napa Mbah Man? Pak Gendroyono kalih Sudarsono niku sing direbut niku lho waune napa ngoten lho. Gendroyono Sudarsono. Oh, geger kalih napa ngoten to? Nggih, nggih matur nuwun. Nggih. Wah, iki ketoprak Mas Banu. Gendroyono kalih Sudarsono. Sudarsono. Gendroyono. Sudarsono saiki dadi waker. Nah iya kuwi lho. Heeh. Gendroyono melu gendho lho. Iya. Sing asisten gendho. Rambute gondrong lho Mas. Gendroyono. Heeh. Yono gak kae. Nah gendrone ning kono yonone kae. Lah lingguh kae. Angguyang guyu yono. Malah sujud. Nggih. Pripun? Nggih, Gendroyono sedulur Mas kali Sudarsono. Nalika semanten Gendroyono niku nuduh Sudarsono niku seneng karepe seneng marang bojone Gendroyono nganti Sudarsono kalau dipun ajar. Atau nganti dipun ketok tangane mulane enten lakon Sudarsono ketok. Saking niku nganti Bathara Narada kalau mudhun nggih ta nika matrapi pidana Gendroyono. Merga Sudarsono ki dituduh napa kala wau nyenengi bojone padahal Sudarsono ngerti nek ning napa nalika garwane Gendroyono niku sare wonten mengsah wujude naga badhe nyedani garwane. Lah menika dipun percaya kalian Sudarsono kala wau. Ning sak ngerti Gendroyono diarani napa kala wau Gendroyono badhe napa niku tumindak Allah datang garwane nganti diajar nganti diketok tangane ngoten lho. Mila adile kahanan Gendroyono dipatrapi pidana medune Bathara Narada. Jawastina nika dipun Ratu Jawastina ta kala wau Gendroyono dipun tundung ngalih saka Yuwastina, Gendroyono sing malih dadi ratu. Nah, akhiripun Gendroyono kala wau babat alas mamenang. Dadine niku mamenang ngoten lho. Mbah Man nggih. Pak Dalang menawi griya mangku dalan atau mikul dalan niku ingkang pripun, Pak? Mangku dalan. Mangku dalan iki sing piye? Ngeten. Mbok menawi bahasane kan benten-benten nggih. Umpamine ngeten. Wonten dalan, wonten margi nggih. Umpamane piyambake tiyang niku kala wau, nggih ta niku. Niku ndamel griya sak kidule dalan. Nggih ta nika. Lajeng damel griya malih sak lere dalan napa tasih leladan to kenceng kalih omah napa sing didamel kidul dalan kala wau. Utawa sak kiwa tengene niku wau. Niku diarani menawi mboten klentu niku mikul dalan to dipikul dalan ngoten lho. Niku mae wong siji umpamane ngoten lho. Nggih. Utawi sak sedulur ngoten lho. Nom martua adep-adepan di kegangan dalan niku diarani mangku dalan. Nek omah pikul nggih gotong pamane nggih. Gotong niku ngeten. Wong tuwa sing ning ngarep nggih to putrane. Sing enom ning gurine, lah gurine malih niku dulure tuwa umpamane. Lah niku jenenge gotong. Sing abot sing tengah, sing nom. Sing nom ngoten Mas. Oh. Nah utawa anak nggawe omah madhep ning burine wong tuane, nggawe omah burine wong tuane madhepi wong tuane, omahe wong tuane dene niku napa mangku. Berat wong bocah anak kok mangku wong tuwa. Niku. Nggih. Niki sugeng dalu Mas Kosim saking Embong Malang Surabaya. Badhe tanglet terose riyin niku bangsa Mongol nate nyerang Majapahit. Tapi mboten kasil. Niku rajane sinten nggih Pak nggih? Mongol.
Mongol niku rikala Oh niku ajeng madeke Majapahit Tartar. Nggih to goleki Kertanegara kan ngoten to. terus dijak Heeh. Kertanegara dipun kalahke Jayakatwang. Nah nggih to nika. Terus sinten Raden Wijaya niku lak mantune Kertanegara. Kangge mbales hukum ngoten nggih. Diomongi Kertanegara kuwi Jayakatwang niku diomongke niku Kertanegara. Akhiripun Tartar kala wau nyerang Kertanegara. Akhiripun Kertanegara kalah sing sejatine ngaten dadi ringgi Jayakatwang lajeng napa menika Raden Wijaya ngedeke Majapahit niku kan ngaten to. Dadi politike Raden Wijaya. Raden Wijaya. Nah, Raden Wijaya duwe dendam karo Jayakatwang. Nah, ke kerajaan putih Pak Kertanegara Singosari. Nah, awet duwe dendam akhirnya Tartar pasukan Mongol niku diperdaya. Nggih, badhe males Jayakatwang kirang kuat. Enten saking Tartar kula dimanfaatken manbanu. Didu akhirnya. Gak ngerti wong Mongol dadi digawe alat nggih. Matur sembah nuwun. Oh, nggih. Oh nek sunduk wau pun dijelaske Mas, nggih sunduk sate wau pun dijelaske. Nggih, matur suwun. Sugeng dalu Pak Dalang. Menawi taken naminipun sinten to alamate pundi dadi kula waos dadi cetha ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Pak Dalang saking Karisma Kamat iki mau tanya apa bener kalau ada burung perkutut kicau di malam hari itu pertanda buruk Pak Dalang? Mboten mesti. Mboten mesti merga kula muni ngoten niku manuk kutut kula niku nek bengi nggih manggung kadang kula medal ngoten sik teko adohan tebih saking griya ngoten niku pun manggung kula mireng masalah ngoten. Sering ngoten mboten mesti. Biasane tuyule teko Pak. Nanging Mas niku lek manuk ngoten ngene kurungan. Ning nek manuk kutut sing ning liar mboten wonten ceritane. Ngeta manggung kok wayah bengi. Mboten enten. Mboten wonten. Biasane niku enten pertondo ngoten. Nggih leres menawi perkutut sakniki kan ribuan Pak. Ribuan. Tapi nek dalu mboten enten sing manggung kok. Mboten wonten nek sing manggung sing duwe sakar-sakar to niku. Nggih niku mawon ngoten nggih. Nggih matur suwun. Matur sembah nuwun sanget niki wonten pitakenan malih. Sugeng dalu menawi lair kula nika Selasa Kliwon niku dipun ruwat nggih Pak. Nggih menika Anggara Kasih. Biasanipun dipun ruwat. Ning Anggara Kasih niku nek ruwatan enten syarate. Umpama daftar Radio Istana nggih, bayar pendaftaran kudu ditambahi malih dhuwit nek ngemis. Ya, ngoten paling boten 11 omah. 11 omah. Soal oleh pira niku mboten dadi masalah, sing penting niku syarate ngoten Mas. Nggih. Mboten namung Sukerto putra-putrinipun jenengan para kadang menawi jenengan menika apa kuwi ngrubuhke dandang menika dipun ruwat ngoten. Terus anak lair bungkus, kalungan usus menika nggih dipun ruwat. Kathah sang duwe anak lair pas pletake Surya utawa wayah beduk, tengange ngoten niku wayah beduk niku lho Mas. Nggih wayah beduk. Utawi wayahe surupe Surya, surup Candi Ala niku lho. Nggih. Nika nggih dipun ruwat. Dipun ruwat ngoten nggih. Dados wonten malih kathah menika anak sing lair terus bungkuk, wungkuk terus wonten bule, cemeng, kabeh ngoten nika. Niku nggih dipun ruwat niku nggih. Sakjane enten malih Mas. Pripun? Kan enten nggih. Bocah nalika lair kan wong bobot nggih nika. Badhe diumpamane badhe dibeto dateng rumah napa? Sakit. Rumah bersalin umpamane nggih. Teko tengah dalan niku dadak bayine lair. Lair ning dalan. Nggih, niku nggih diruwat. Nggih, niku jenenge Margono jenenge. Margono. Lho, Margono gak bakul klopo to, Pak. Heeh. Margono. Dados niku namine niku nggih kedadipun ruwat kata lho, Pak. Lah Panjakmin iki jenenge Min Margono. Iya, berarti kuwi laire ning dalan. Berarti nek umpami ndilalah arep
budal nang pasar. Nggih. Krasa arep nglairke ning dalan. Dalan, ten margi gampangane. Niku naminipun Sukertonipun Margono. Margono ngoten. Nggih niku nggih kedah dipun ruwat. Dipun ruwat nika. Jo layak kok winginane sing jenenge ngapa iku sapa Sairun. Niku kan bojone ape ning pasar. Isuk-isuk Pak. Nggih. Ngoten niku terus lair. Dadi ning dalan krasa ape lair langsung mergo saking mbuh piye wong anake wis akeh Pak. Anake kan wis 8. Dadi lair sing nomor 9. Nah, ngoten niku saking mbuh piye terus akhire ning urung sampe mlebu mah ning ngarep omah teras wis digelarne sak lair. Nah, selamete ra disaut asu. Iya lho untunge kok ora ane asu. Lah niku napa nggih sakit-sakiten mawon ngoten. Dan niku nggih tertamtu Nandang Sukerto Pak. Nggih, Margono. Niku jarang sing ngertos Mas Wan. Nggih, leres jarang nggak ngertos. Oh, berarti iki kadang kan ngeten Pak, tiang niku napa nggih? Tiang niku sakit. Kamangka sakit ki paringane Gusti lan kudu napa niku ngrayangi awake dhewe. Aku lara ki janjane kena apa ya? Salahku apa? Kan ngoten Pak nggih. Niku kan napa sinyal saking Gusti. Kan ngoten nggih. Awak lara niku menungso niku jane cerdas ragane. Awak ki lara, sababe apa ya? Kan digoleki dhewe. Nah, mboten wonten ingkang tanpa sebab. Mulane sekae wong niku mbuh niku namung flu, mbah anu kabeh mesti tau ngrasake sing jenenge lara. Lah sing diumpamane lara sing gedhe gampangane ngoten lho. Niku kan kok ora waras-waras kan ngoten Pak. Biasanipun ngoten niku diutak-atik tibake wonten ingkang Nandang Sukerto. Kan ngoten niku. Kula putrinipun cobi jenengan galih ingkang sakit nika kata-kataipun wonten ingkang Nandang Sukerto Pak. Nggih, pancing nggih. Kata-kataipun ingkang gerah duangu kok mboten saras-saras. Ngoten niku biasane Nandang Sukerto atau ribet sesuker sing durung diresiki. Nggih, biasanipun ngoten. Tapi mangke nek pun diresiki insyaallah mendo. Biasane ngoten. Sok kala ya saras ngoten. Enten malih Mas Banu niki sing jarang diucapake. Kembar niku tegese kan lair bareng bocah loro. Kan lek kembar niku nek lanang-lanang kabeh nek wedok-wedok kabeh. Niku wonten kembar sing jenenge lanang karo wedok niki digundang kasih niku nggih kedah dipun ruwat Mas Ban. Nggih kedah dipun ruwat niku. Kuwatah sanget. Mas yo kembar napa lanang wedok. Nggih, sareng laire ngoten niku. Nggih, mung bedane gondang kasih kan ngoten to. Nah niku kedah dipun ruwat. Nggih. Matur suwun Pak Dalang sampun jam sedasa mboten kraos wiwit 8:30 wau. Wah, tenane kopiku wis entek Mas. Lah nggih. Wiwit 7:30 wau. Kopiku dumbe yono kan entek. Mila kadang-kadang nek malam Selasa pokoke mirengke sanga Gansal FM ngenani babakan ngeten niki nggih jenengan saged sesarengan. Ngapunten ingkang sampun mirsani TikTok, mirsani YouTube mboten saged kawas sedaya awit wekdalipun sampun WA lan sanesipun nggih ngapunten sanget ngaten nggih. Saking Pak Dalang Hadi Sukoco pepanggihan wonten ing kalenggahan dalu menika menawi wonten ingkang badhe katuraken dumateng sanak kadang kasumanggake Pak. Inggih Mas Banu, sedaya pamirsa Radio Istana dhateng pundi menapa pandunungipun sanak kadang mitra sentono sedulur-sedulur sedaya wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan wonten adicara INK dalu menika pramila menawi wonten kirang langkung tumpang suhipun anggen kula matur nyuwun gunge samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang labaning para leluhur, bangsa yang besar yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah jangan sekali-kali merupakan sejarah. Busana sugeng dalu karo ratune Malawapati Angkring Darma. Ratu Worawari sakliyane disenengi Nayaka Praja ing Malawapati uga ditresnani kawulane. Sebab dekne iso nyetakne daerah iki gemah ripah loh Jinawi. Ning ana mungsuh kang teka ning daerah kono kuwi Raja Dengkol. Raja sing adigang adigung duweni sifat sing gawe onar rebut bojone Raja Worawari. Ratu Worawari tetep mempertahanke bojone lan harga dirine dadi ratu. Mula peperangan antaraning Ratu Worawari lan Raja Dengkol kedaden. Ratu Worawari dipateni karo Raja Dengkol. Akhire Worawari
kecekel dening Raja Dengkol lan sak bojone uga dipek bojo ning ora tresnani. Merga Raja Dengkol wonge jahat, raine elek, tumindake uga elek lan duweni sikil kang ora sampurna. Ing kadadian sing kepeksa bojone Raja Worawari nuruti apa sing dadi karepane Raja Dengkol. Ning dekne duwe siji panyuwunan, ya kuwi Raja Dengkol kudu gelem nrimo anak sing ning jeroning kandungan minangka dadi anake dhewe. Raja Dengkol nuruti. Dino ganti dino, wulan ganti wulanan, taun ganti taun, anake Raja Worawari wis usia remaja, diwenehi jeneng Bondan Kejawan. Dene ya wis ngerti nek bapake asline wis kapundhut dipateni dening Raja Dengkol ayah tirine. Sawise ngerti kaya mangkono, Bondan Kejawan pingin bales dendam patining bapake. Saran lan pitunjuk bekas abdi dalem Raja Worawari ya kuwi Raden Bagus Sujono. Bagus alus ya demang kajangan. Mula kasusun rencana kanggo mateni Raja Dengkol. Sawise diadakno musyawarah, akhire duweni mufakat lan sepakat Raja Dengkol kudu ditaklukake. Sing naklukake Ki Gedhe Mangsong, bantuan sangka Raden Sujono. Wong-wong sing iso naklukke Raja Dengkol dianggep berjasa karo pemerintahan Malawapati, mula diwenehi kamukten ing kerajaan. Ana salah sijining sing ora gelem, ya kuwi Raden Bagus Sujono. Merga dheweke pingin lan milih urip ning pinggiring rakyat cilik nganti akhir hayate. Sawise kapundhut ing daerah makom Raden Bagus Sujono diwenehi Tengerjono nganti sakmerene, mula wong-wong padha nyebut Desa Jono. Iki minangka asal usuling Desa Jono mung kasebut ing crita, ning sejarahe durung tamtu ya kuwi lan dipesthekake. Wae alangane mengko yen aku wis mari lara ganti anakku. Lah saiki lagi wae mekeng-mekeng bapake malah kecelakaan. Iki janjane iki perkara apa to, Mbah? Oh, anakmu kae pira to, Nduk? Anak kula 3 ngoten lho, Mbah. Sing barep lanang, sing nomor 2 wadon, lan sing ruju lanang. Lah niki pripun? Lah kuwi apa? Kowe iki nandang sengkala, Nduk. Reget ing panguripanmu kuwi kudu nang diresiki supaya uripmu bisa wal saka panggoda lan alangan apa wae, Nduk. Iso uripmu dadi bagya mulya. Lah carane terus piye ngono kuwi, Mbah? Kowe aku iki lak wong Jawa to, Nduk. Manggon ning bumi Jawa, kudu ngerti adat Jawa. Melu ruwatan masal, Nduk. Merga anakmu iku diarani sendang kapit pancuran. Uga isih akeh meneh lho, Nduk, sengkala utawa Sukerta sing kudu diruwat. Segera daftarkan keluarga Anda untuk mengikuti proses adat ritual ruatan massal secara lengkap. Tempat pendaftaran Radio Istana FM, Jalan Mungin City, Bojonegoro. Segera daftarkan keluarga Anda. Peserta terbatas.
Inggih, para kadang ngrebati sana kanthi mekaten sampun paripurna nggih giaran INK Istana Ngudikawruh wonten ing kalenggan dalu punika Senin Legi malam Selasa Pahing penanggalan 23 Februari 2026 netepi dinten poso tapi Ramadan. Nah, nika dinten kaping gangsal menika nggih. Inggih, para kadang ngrebati sana dhateng pundi kemawon kagem panjenengan kang kagungan cerita-cerita asal-usulipun desa-desa panjenengan monggo dipun kintunaken dhateng Radio Istana FM Bojonegoro. Ngaten nggih, taksih kalih kula Ki Banu Asmara menawi jenengan pengin nderek ruwatan massal menika dipun bikak pendaftaranipun mangke milai tanggal 3 Maret nggih. Tanggal 3 Maret menika milai dipun bikak pendaftaran kangge ruwatan massal Radio Istana FM Bojonegoro. Panjenengan dalu punika kalih kula Ki Banu Asmara wekdal dalu punika wonten ing melekan siaran Radio Istana FM saged panjenengan mirengaken ugi mawi radio online ya, radio streaming radioistanabojonegoro.com. Ugi panjenengan saged mirsani dhateng menika nggih channel YouTube ya Radio Istana, channel YouTube Ki Banu Asmara lan dhateng akun TikTok Ki Banu Asmara. Ingkang ketemben makarya ngaturaken sugeng makarya, ingkang sampun asosarira sugeng asosarira, ingkang jagi piket nggih kedatan sawaspada kemawon. Ingkang badhe tumuju dhateng papan paturon, kula suwun tansah dipun teliti rumiyin kori cendhila kanthipun konci. Inggih para kadang tamtu dimulugi kula nyuwun panjenengan sami tetep nyawiji wonten Istana Radio Bojonegoro. Ngaten nggih dene kang wonten wandi-wandi melekan nggih kalih kula Ki Banu Asmara. Inggih samangke sampun ngancik ing sasi Ramadan alhamdulillah nggih kula njenengan sami saged panggih malih wonten ing sasi Ramadan. Mugi-mugi kula sekeluarga lan panjenengan sami pamireng Radio Istana binarengan sehat walafiat seger kewarasan sehingga saged nindakake ibadah siam Ramadan kanthi lancar lan ngantos tutuk mangke ngaten. Inggih, mumpung menika wulan Ramadan menawi jenengan menika kok kagungan krentek nggih duwe niat pengin umroh napa haji plus, monggo nggih daftar mawon mumpung wulan Ramadan menika nggih. Haji plus ugi wonten nggih biaya mung 200 juta, 3 tahun langsung berangkat menika resmi pemerintah nggih, resmi kuota pemerintah. Lajeng ingkang badhe nderek umroh monggo nggih. Umroh dhateng Radio Istana menika aman, resmi, amanah, didampingi, diopeni lan dipun bimbing langsung saking kanca-kanca santri-santri Pondok Sarang Rembang menika kados dene Kiai Haji Saifuddin, Kiai Haji Miftahur Rahman, Kiai Ahmad Soleh Arif, ugi wonten Ki Banu Asmara Mbah Bagong piyambak ndereke panjenengan umroh. Ngaten nggih, aman, resmi, amanah. Terus malih menika kanthi biaya mung 30 jutaan, fasilitasipun wah nggih, hotelipun caket. Hotele caket nggih. Terus malih menika paspor vaksin gratis nggih. Terus manasik gratis, perlengkapan koper seragam bis Bojonegoro Surabaya PP gratis, mboten bayar, mboten wonten tambahan Srepeso. Ngaten nggih. Nek sanes-sanese bayar piyambak nggih. Bayar piyambak hotel itu tebih. Lah nek teng Radio Istana caket nggih, caket hotele. Pokoke nyaman ibadah dateng mriko. Mila njenengan menawi badhe nderek umroh monggo nggih. Niki wonten pemberangkatan malih mangke Syawal, terus malih mangke awal musim wulan 7 tawi sasi Juli wonten pemberangkatan. Monggo njenengan siapke mawon dokumene. Wah, nggih mangke Mbah Bagong langsung teng daleme njenengan. Ngaten telepon mawon pun saged. Hati-hati samangke menika kathah calo, kathah maklar-maklar calo-calo sing nawani jenengan-jenengan ngoten niku. Lah niki kathah sing ketipu, kathah sing kebujuk, kathah sing boten berangkat. Lho ngeten iki lho. Ngelingi sing ngeten iki nggih. Mula jenengan pengin aman berangkat mesti berangkate wah aman nyaman bahagia. Nah, daftar datang Radio Istana. Monggo nggih. Nah, langsung mawon tindak datang Radio Istana Jalan Mungin Sidi nomor 148 ngajengi lapangan Singonoyo Sukorejo Bojonegoro. Pengen badal haji monggo. Mumpung niki badhe hajian, badhe ngajekke tiyang sepuh pun kapundhut monggo. Badhe badal umroh nggih monggo nggih. Salintunipun saged daftar teng Radio Istana, jenengan saged daftar ugi dateng kantor PT MWA. Menika alamate Jalan Raya Desa Jegulo
Dusun Gambor, Desa Jegulo, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban. Pun wonten pelangkate PT MBA, langsung daftar ngriku mawon. Pikantuk bonus mangke. Pokoknya aman, resmi, amanah budal ngguyu mulai ngguyu pokoknya nggih. Pun kuwatos nggih, pun ewonan ingkang berangkat kalih Radio Istana kalih Kang Banu Asmara. Ngaten. Iki, para kadang rabat di sana mumpung niki wulan poso, monggo pahalane ben langkung kathah, rezekine ben langkung kathah, menika daftar mawon mumpung wulan poso menika nggih. Mumpung wulan Ramadan langsung daftar mawon. Ngaten. Telepon riyin dateng Mbah Bagong monggo. Nomor teleponnya dicatet nggih. 08 gangsal kalih 338 317. Kula bali malih 0852 338 31337 nika. Lah menawi jenengan menika badhe mundhut obat-obat herbal teng Radio Istana FM Ki Sumadyo nggih. Kados dene Purkordisep, tetes mata care nggih, wonten tetes mata cetha, wonten sambung jiwa, wonten madu asli, madu pahit, graspol, wonten obat tikus lodes, wonten air zam-zam asli regane 10.000. Regane air zam-zam mung 10.000. Menika nggih Sumadyo dhateng Radio Istana. Utawi jenengan badhe mundhut obat kuat kanggo bapak-bapak sing duwe bojo, sajae loyo, wis lemes rasa jengengek. Lah niki ngunjuk kemawon super jantan. Regane 20.000 nggih. Wonten sing dioles okedi nggih wonten. Nah, monggo tindak mawon dhateng Radio Istana nggih. Jalan Mungin Siti 148 Bojonegoro ingkang dhateng wilayah Tuban, monggo mundhut dhateng kantor PT MBA nggih, Jalan Raya Desa Jegulo, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban. Sumadyo dhateng mrika. Ngaten. Sakwulan sasi poso nutuk kula melekan nyaringin jenengan sedaya. Kula badhe ngaturaken sakmangke kesenian daerah ketoprak lakonipun Saridin Syekh Jangkung. Nglajengaken kala winginane. Kados pundi beberipun lakon Saridin menika? Monggo kita midhangetaken. Sumangga. Tim Cimat punya cerita. Inilah cerita tentang Babat Bojonegoro, ruwatan Buto Ijo ing lengkeng Gunung Kendeng. Sang Bagas ora wis suwe manjer cahyane. Ewa dene hawa isih atis lan wewayangan, gegodhongan durung patiya cetha. Angin midit nerak pang-pang lan gegodhongan cemara pinus. Naga sari ing perenging pegunungan Kendeng. Iki perangane sikile pegunungan Gamping ing sisih kidul. Banjeng ngulon ngetan sak kidule tlatah kang sinebut Bojonegoro. Pancen hawane isih krasa adem ing sarunduning badan. Pawongan padesan siji loro lewat dalan cilik wiwit Sengkan Mojo Songo kang sinambung dalan-dalan cilik sidatan liyane kang anjok tekan Dusun Klino lan Padang. Dene saka mbambinge Kaliwuluh, wong-wong padusunan uga mentas munggah sakwise padha adus lan sesuci. Nulia banjur cepak-cepak ngangkat pikulan lan kranjang arep budal menyang kutha. Gunung Kendeng kena diarani gunung geni kang wis ngaso. Wiwit sigiling gunung ereng-ereng nganti puncake kita isih bisa nyawang kaendahing kang tanpa upama.
Kekembangan kang agondo amrik wangi, reroncenan kang ijo pupus, ijo tuwa, sinelan dening gegodhongan tuwa kang warna kuning semu soklat, kaya aweh weruh marang kang andon laku, yen tlatah pegunungan iku pancen punjering sesawangan edipeni. Swara kluruking ayam alas ngalik-alik, sesauran karo oceng jalak sungu, gendelang apa dene trucukan, sarta mbekuri druk lan drekuku. Padusunan kang kasebut mau ora sepiro jembare. Prasasat kampung saplenik kang cacah jiwane ora nganti wong atusan. Kanggone kutha Kadipaten Bojonegoro kampung loro mau Klina lan Padang duwe makna kang wigati. Jalaran ana sambung rapete karo dumadining kutha Bojonegoro. Kaya wis kauningan yen kutha Bojonegoro mono madege taun 1927 yen katandingake karo Tuban lan Lamongan Bojonegoro kalah tuwa. Iki kalamun kita telusur sarana mbukaki babat kutha-kutha iki. Dumadine jeneng Bojonegoro ing sakjroning jaman geger diponegaran. Iki kalamun kacathet rikala Jaka Punar iya Kanjeng Raden Tumenggung Jayanegara babat alas Kebo Gadung kang maune kalebu wewengkon Tuban. Sakawit Kanjeng Tumenggung Adipati Jayanegara jejer Adipati Rajek Wesi sing dadi karang abang karana anane geger diponegaran. Atege Kadipaten Rajek Wesi iku saka Kernae Walanda kang gabungake Kabupaten Baurna, Kabupaten Padangan, Majaranu lan Malawapati mono tilas kratone Prabu Anglingdarma. Nalika jamane Prabu Danurwendra putra dalem waruju Prabu Anglingdarma Malawapati ilang kuncarane, surut kamulyane nganti mung satataran kabupaten cilik. Kabupaten Bawarna sakawit jeneng Bojonegoro sing biyen nate dadi siji karo Malawapati duk jamane Prabu Darmawasesa yaiku mara sepuhe Anglingdarma. Kabupaten Padangan maune karan Japanan utawa Jipang kang awale kawentar rikala kaereh Adipati Arya Panangsang kang kutha rajane ing Jipang sing saiki Desa Jipang kabawah Kecamatan Cepu Kabupaten Blora. Ing taun 1720 Kabupaten Lima mau dikemudeni Rajek Wesi kang kaasta Pangeran Adipati Rangga Puspawijaya. Kang kinocap taun Jawa wiwit abad 17 wis kabawah negara Walanda. Duk nalika prajanjen Bedamen Giyanti ing taun 1755 Kabupaten Japanan utawa Padangan diparu. Separo dadi hak wewenange Kasunanan Kartosuro Hadiningrat, dene separone kabawah Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat. Kala semono kang jumenenging Rajek Wesi Adipati Prabu Wijaya sing ora pati kagungan kawibawan. Kabupaten-kabupaten cilik liyane rumangsa Cuwa dene Adipati Prabu Wijaya ora kecunggah nggugat marang pasarujukan antarane Walanda karo Kasunanan mau. Sakrene Adipati Rajek Wesi ora bisa bangga kang mikolehi, mula murinane para adipati cilik-cilik prasasat diobong mawa obor pring petung. Mula banjur padha tata-tata sayek-sayek kapti sedya nandingi panguwasa Rajek Wesi. Ing sawijining dina ana brandal kecu kang sekti mandraguna aran Jagasura saka tlatah Gunung Pegat kang ngimpun bala mangun barisan gedhe nedya mireng kampuh jingga bondan datan poratu. Negara Bawarna, Bedandher, Majaranu, Rajek Wesi kinepung wakul binaya mangap rina basa brombolan brandal. Adipati Rajek Wesi kala semana warna diningrat rumangsa srik atine.
Nanging yen ngaroho menang kasunyatane ora tumandes unggul kawentar. Kalamun kasoran tansaya kecamah, jalaran mung mungsuh kecu tanpa derajat. Sarene ora kuwawa nandingi kridane wadyabala brandal kecu, mula dipilaur ngoncati sadurunge adu arep. Adipati Warna Diningrat banjur ngungsi golek keselamatan manyang Kadipaten Tuban. Bejo kemayangan dene Adipati Tuban Hadinegara nampa playune Warna Diningrat. Nalika keplayu mau Warna Diningrat mung anganti garwa putra lan patihe. Rahayune dene Adipati Tuban kanthi danganging penggalih kersa ngayomi. Marang Adipati Tuban Warna Diningrat nyuwun bantuan prajurit atetindih manggala yuda kinarya ngrebut bali bumi Rajegwesi. Mung wae sadurunge ana pleteking geni peperangan, Adipati Tuban atur pramoyoga supaya Kanjeng Warna Diningrat nganakake sesaji kang katujuake marang leluhure dalah para kawula. Sesaji mau werna 3. Yaiku Raja Suyasa iki ngeluluri tata cara adat wiwit jaman sugenge Maha Prabu Angkring Darma. Kaping pindho sesaji Ganda Kusuma yaiku ngaturake panuwun marang Gusti Kang Maha Murah sarta para kawula cilik sing wis suka bebantu kanggo nyirnakake mungsuh. Kaping 3 sesaji ruwatan pinangka pamberating satru sekti lan para kawula lepas saka kasangsaran. Sang Adipati Warna Diningrat nayakyoni giya nindakake sesaji 3 perkara mau. Ndungkap 3 warsa Adipati Rajegwesi Warna Diningrat anggone kelunta-lunta ing pangungsen. Nalika semana Brandal Jagasura wis misuda diri pribadine jumeneng adipati ing Rajegwesi kanthi jejuluk Raden Tumenggung Surakusuma. Adipati anyar iki kawentar anggone tumindak deksya wengis marang sesamaning titah ambek adigang adigung adiguna. Pancen dhewe digdaya merga dheweke mangeran marang sawijining kekuatan kang gedhe yaiku siluman Ki Buta Ijo lan Nyi Buta Ijo sing gegirisi. Anggone mangeran marang siluman mau supaya Ki Jagasura kang wis ngadeg adipati mau amrih bisa tansah unggul jurite sak mangsa mungsuh karo sok sapa wae kang memalangi panguwasane. Lan Nyi Buta Ijo semono uga ora duwe kawelasan marang sapa wae. Akeh raja pati katimbulake dening patrap angkara kang kinaran buta buteng betah nganiaya sesama. Tujune ana kamurane pangeran kang murbeng dumadi sing paring sih kanugrahan marang Kanjeng Adipati Warna Diningrat sing lagi nandhang rudating. Meneri pungkasaning sasi Sura lan mapak sasi Sapar sang adipati nindakake upacara ruwatan suparan utawa sura sapar manungku puja tumenga ing tawang kanthi maspadakake kumuluning kukus dupa kang angewung. Ora antara suwe mireng swara saka angkasa kang dumeling cetha wewentehan. Adipati Warna Diningrat, mula sira upaya nentu muli. Satriya lelana brata kang manggoning tlatah bumi Rajegwesi arane Jaka Punar. Yaiku kang bisa mbirat ruwet renteking atimu sarta kang bisa ngentasake bumi kelairanmu saka angkara murka. Mudhar saka nggone Mesubrata sanalika iku uga sang adipati utusan supaya nglari bocah nom-noman kang sinebutake ing sasmita gaib mau yaiku nom-noman kang nyandang satriya lelana brata. Sawise sawetara dina kang dinuga nglari lan sinebutake tekan ngendi kang dinuta wis bali sowan kanthi Jaka Bagus Jatmika kang ngaku Jaka Punar saka dusun Padang sing lagi lelana brata nggawa pusaka kang aran Pedhang Mustika.
Apa bener jenengmu Joko Punar? Pandangune sang Adipati. Kasinggihan Kanjeng, kula winastan Joko Punar. Asalmu saka ngendi Joko Punar? Kula saking dusun Padang Kanjeng. Punapa darunanipun dinten kula kasuwanaken marak ngarsa dalem Kanjeng? Punapa kula sampun rak angger-anggering negari saengga kula pantes kapatrapan pidana? Mbok bilih leres mekaten kula pun Joko Punar namung pasrah sumangga. Punapa ingkang dados kersa paduka Kanjeng paring pidana? Sang Adipati bareng pirsa warnane lan tindak tanduhe kanoman kang kedhak Subasita mau, ngraita yen iki dudu sabaine bocah desa. Mesti sih tedhaking satriya rembesing madu kang lagi anamur kawula. Sekaing cerita Joko Punar sanggup ngadepi Brandal Joko Sura kang saiki ngadeg Adipati Rajegwesi jejuluk Raden Tumenggung Surakusuma. Yen sira bisa nyirnakake Brandal Joko Sura ing tembe apa sak panyuwunmu bakal ingsun pinangkani. Ngendikane Kanjeng Adipati Warna Diningrat. Nuwun Kanjeng, bab punapa pinanggih wingking keparenga pun abdi Joko Punar nindakake dawuh dalem. Ya Joko Punar, ingsun ngiringi pandonga aja kalepian ing tindak lakunira. Joko Punar banjur budal nedya ngepuk satru sekti kang dinujuk dening Joko Punar ora kekutha raja Rajegwesi. Dheweke ngerti sapa kang ndombani Joko Sura saengga dheweke bisa ngelun baurna bedandher dalah Rajegwesi. Kang jinujuk Joko Punar kang sepisanan yaiku dusun Padang papan pandhiriane Kilan Nyi Buta Ijo kang ginawe mangeran dening Joko Sura. Sawise ketemu Joko Punar nyeritake sediane anggone kraya-raya tekaning bumi Padang. Amung sedya melu nunut urip. Kena dayane pedhang mustika Kilan Nyi Buta Ijo ora sangga runggi lan ora kabotan nampa pangengere Joko Bagus lan Pideksa iku. Kepara malah diangkat pinangka anak pupon. Lekase Joko Punar ngenger Ki Buta Ijo mau saperlu nyumurupi pengapesane Kilan Nyi Buta Ijo. Pungkasaning Joko Punar bisa nyumurupi yaiku mapan ana jempolane sikile Kilan Nyi Buta Ijo. Samangsa jempole sikil kacocok lelandhep, dheweke bakal ena lan turu kepati. Bakal bisa tangi yen diwacakake sarana japa mantra panguripan. Bareng Joko Punar wis ngerti kabeh pengapesane Kilan Nyi Buta Ijo, dheweke banjur gawe gara-gara ing papan singitane Ki Buta lan Nyi Buta Ijo sing ndadekake muringe. Joko Punar kinroyok dening Kilan Nyi Buta Ijo nanging nalika kekarone lena, Joko Punar nyabetake pusakane pedhang mustika ngarah jempolane Ki Buta Ijo banjur ganti menyang jempolane sikil Nyi Buta Ijo. Kena sabetane pedhang mustika kekarone ambruk lan dadi ngelengger turu kaya patrape wong semaput. Nyi Buta Ijo banjur rinanti kenceng gulune banjur kairut ing wit Nagasari. Joko Punar banjur tumuju menyang Rajegwesi ngimpun wong-wong ing Rajegwesi diajak nglawan Adipati Surakusuma. Kang tumindak wengis marang kawulane. Pancen kawula ing Rajegwesi wis akeh sing sengit karo Adipati Surakusuma. Mula ora suwe Joko
kanthi panyengkuyungi kawula ing Rajegwesi kang wis padha duwe pangingit-ingit marang Adipati Surakusuma. Ngrabosa menyang dalem kadipaten. Sang Adipati kaget karo tekane wong-wong kang mlebu ing dalem kadipaten. Sang Adipati sambat marang Kilan Nyi Buta Ijo njaluk bantuan gawene. Nanging marga Kilan Nyi Buta Ijo wis karangket ilang daya kadigdayane lan turu kepati. Mantra pangundang kang dicake Adipati Surakusuma ora tumama. Jaka Punar kanthi ngembat pusaka pedhang mustika nrajang Surakusuma. Sang Adipati kena sabetan pusaka tan mindho gaweni. Sorak mawuruhan suarane kawula ing Rajegwesi nyipati sang Adipati kang wengis nemai tewas. Saka bebendu Jaka Punar sinubya subya kadya prawiratama. Jaka Punar banjur ninggalake Rajegwesi tumuju Tuban kambyongi para kawula. Saben waturu ninga marang Kanjeng Adipati Warna Diningrat yen Satru Sekti Surakusuma wis tekaning pralaya. Jaka Punar banget panarimang ningsun sira wis bisa ngentaske negara sarta kawula ing Rajegwesi. Nuninje Kanjeng, sapunika sumangga paduka kawula aturi kundur dhateng Rajegwesi. Ya Jaka Punar, ingsun bakal bali menyang Rajegwesi nanging kawruhana. Ingsun wis ora bakal jumeneng Adipati maneh. Ingsun bakal nindakake laku brata mundur saka Karamenyan. Mungguh tatananing praja tata tentreming kawula ingsun pasrahke marang sira lenggahana Kadipaten Rajegwesi. Mireng ngendikane Adipati Warnakusuma kang paring wewenang tumrap Kadipaten Rajegwesi, Jaka Punar sawetara leget. Pungkasane Adipati Warnakusuma kondur menyang Rajegwesi kadherake Jaka Punar. Satekane Rajegwesi sang Adipati banjur nganakake parepatan agung nimbali para nayaka sentana kawula Rajegwesi kajak suka parisuka nunjukake panuwun ing ngarsane Gusti kang akril jagat dene kawula Rajegwesi pinaringan kamenangan saka pangrobasing Brandal. Sarta ing dina iku uga sang Adipati mbiwarakake lereh saka kalenggane pinangka Adipati Rajegwesi lan misuda Jaka Punar pinangka Adipati Rajegwesi kanthi asma Raden Tumenggung Jaya Negara. Sawise sawetara wektu nglenggahi dampar kadipaten sang Adipati Jayanegara banjur enget bebandane yaiku Kilan Nyi Buta Ijo. Mula kanthi kadherekake sawetara abdi Tumenggung Jayanegara tindak menyang Padang saperlu nanting bebandane. Pranyata Kilan Nyi Buta Ijo ra gelem dadi reh-rehane Kanjeng Tumenggung Jayanegara, malah nantang tanding tiyasa. Nanging Ki Buta Ijo lan Nyi Buta Ijo wis ora duwe daya kekuatan nglawan Tumenggung Jayanegara awit saka dayane pusaka mustika. Ya merga saka patrap kang mangkono mau Kanjeng Tumenggung Jayanegara banjur nyupatani ngendikane mangkene. Ki Buta Ijo lan Nyi Buta Ijo, ing selawase ingsun lan tedhak turun ingsun yen isih mangreh tlatah Rajegwesi, sira aja arep-arep luwari saka paukuman iki. Pungkasane papan paukuman iki lan Nyi Buta Ijo mau banjur dadi punden katelah punden Buta Ijo. Punden mau awujud tumpukan watu winagun undak-undakan kang kinupengan watu kali kinayoman wit Nagasari. Duk jamane Kanjeng Tumenggung Jayanegara punden mau pinagran pacak suci. Sacedhae punden ana palemahan kang sinebut Ara-ara Yaksa. Sadurunge jengkar kundur menyang Rajegwesi, Kanjeng Tumenggung Jayanegara nganakake tata cara ruwatan diyu kanggo pangiling-iling marang jin loro mau. Ruwatan mangkono banjur dimemule ditindakake wong-wong dusun Padang Klina kanthi aran sesaji Surapar. Katindakake ing pungkasaning wulan Sura lan mlethek ing wulan Sapar. Papan nalika Kanjeng Jayanegara nelukake Buta Ijo kawastanan Patilasan Jaka Punar utawa Patilasan Jakan.
kawangun kaya dene pesarean cilik tur prasaja. Papan iki saben wulan sura sapar lan ruwah asring kanggo papan pakaulan. Pesanggrahan Kanjeng Jayanegara ing Klina aran Pesanggrahan Sriwitaman. Ing kono uga kasimpen pusaka-pusaka Kadipaten Rajegwesi lan Kalitidu. Pesanggrahan Sriwitaman ing Klina iki nalika taun 1915 dening Sri Susuhunan Pakubuwana ke-10 kamulyakake kanthi jeneng Dana Waluya. Sawise dalem Kadipaten Rajegwesi ancur kabedah Sasra Dilaga, Kanjeng Tumenggung Jayanegara mindhah Kadipaten Rajegwesi dadi Bojonegoro kanthi tataran paprentahan kabupaten. Dalem kalenggahane Kanjeng Bupati Jayanegara ing Bojonegoro sinebut dalem Sriwitaman. Nalika taun 1933 Si Susuhunan Pakubuwana ke-10 rawuh ing Bojonegoro, dalem Sriwitaman uga ginanti jeneng dalem Dana Waluya. Iki crita ngenani saka babat Bojonegoro yaiku Buta Ijo ing lengkehing Gunung Kendeng.